Diwangsuk mono batin luwih ono sasmintaning sun jagat wasisaning Upodoro paman Haryo Sengkuni ayo ndadekake kagiat pangrelo si paman maniro biji wonten ngajengan maniro paman patih peloso jenar paman Haryo Sengkuni kawula onok non kira anak Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun maduka anak Prabu Ingestina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitera caruk maras nanging sarem wonten ngarsa maduka tebi saking raos kemarasan wonten sabda pangandika maduka anak Prabu Ingestina nggir kawula ana kepareng kula cemadung dawuh nggir anak Prabu Paman Basa Jenar nggih. Katibaran hanggone si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakyat ing negari Ngastina. Paman Patih Haryo Sengkuni. Mula agi matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ning karempit Paman Basa Jenar. Menawi paduka miji bab tata rakyat ing praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi pejurit mboten kendhat anginipun sesami gladhen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muga mboten badhe anggepok kanca maduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nok-nok paman basa jenar nggih dadosaken suka marwata suta manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikulenggah madaning datulaya negari Ngastina paman Basa Jenar kawula nok-nok inggih nggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngabdi ing kepatihan namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing ngabdi kunjuk ngersa maduka anak Prabu ing Ngastina kula tampi dawa sami-sami paman Basa Jenar kasekecakno anggen jengan dikulenggah paman Patih Haryo Sengkuni kasinggihan sabda paduka anak Prabu Ngastina nggir mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatihan bawatuna bapa ing Sukalima sawetawis rawuh wonten negari Ngastina ingkang putra ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten negari Ngastina bapa menembahan duna bapa ing Sukalima astaga swala sila bertobo swalu gimbal semarante semarante hawala hawala kula nuwun inggih nggih tansah pinanganing kawidadan ing sami kula sawanipun ingkang bapa ing Sukalima manggih widodane kala sawan kula durga mendhak kala sirna namung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana bapa menembahan duna kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan niku lenggah bapa menembahan kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing datulya negari Ngastina dinten sak mangke menika anak Prabu Duryudana apa dene sira Dimas Kartomarmo prayoga nanggone si adileng ngadhep ngarsanipun kakang Yai Dimas Kartomarmo lho diwaji sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarmo dengan saksamunipun kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina Kartomarmo tak tampa silatur bekti lawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang ora takno mring kadang ingsun kang padha gantung sibu kawula nok-nok menapa sampun paduka dawuhaken bandi kula candhi nggo jimbat sesembahan kula ingkang sinuwun Prabu Duryudana ing Ngastina Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengan niku Kanjeng Koko Prabu Mandura rayi pura ing Ngastina ngaturaken pasegan ponokrami kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Upathara wayah tur jagat iya yai sakalampung bombong rawuh sing manahipun ing ngoro ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngastina asung pasganipun Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah
Mboten langkung ing ngroko ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngroko ing Mandura kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Astina. Gawa Prabu, kula tambyang andadosaken suka Marwata Suta salebeting manahipun ing raing Astina. Mboten langkung mugi kasekake cakno anggen jengandika lenggah. Yayi Prabu, sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngroko ing Mandura. Malah sak mangke enggalo ingkang ngeroko tu munten semadung dawuh timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngastina. Sabab kaget raos sing manahipun ingkang ngeroko tapi kula tampi timbalan Paduka Yayi Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi. Surasaning nawala sareng kula surasa jebul Yayi Prabu ngersakaken sawanipun ingkang ngeroko ing Mandura titik lenggan sak mangke menika. Kados kula gelak lampah kula daya-daya prapti negari Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing ngroko ing Mandura. Kejawi namung enggal tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu. Wonten menapa dene Paduka Hamiji dhateng sowanipun ing ngroko ing Mandura? Mongko saking pitanganipun ing ngroko. Menika sanes pasewaken ingkang saben dinten dipun wontenaken wonten garing Ngastina. Ewadene Paduka Yayi Prabu ngawontenaken pasewaken ingkang benih kelana tetat ingkang sampun. Mbok menawi wonten pangandikan ingkang badhe Paduka ngendikaken dhateng ngroko. Nadyan kula nampi kewajiban ingkang ngawrat mboten badhe suwala. Waton menika dados srana lejar penggalih Paduka Yayi Prabu Ngastina. Mila Yayi, monggo kula aturi paring pangandikan. Samendang sampun ngantos wonten ing karempit ing ngroko nedya nganglungaken jangga, nelingaken karna mastuti sabda tuma Paduka Yayi Prabu Kadang Kula Ngastina. Yayi Prabu Duryudana, Gaga Prabu pangayoman kula ing Mandura. Sarawu Paduka Kanjeng Gaga Prabu wonten negari Ngastina persasat raos sing manah kula kadidene lumampah panci peteng kepapak obor sastra biar padhang terawangan inggih namung Paduka mbok menawi ing saged tuwin kuwawi damel padhang raos sing manah kula krana anggen kula ngrawuhaken jengandika Kanjeng Gaga Prabu menika babar pisan mboten badhe ngrembak babakan kanalindran tuwin. Negari Ngastina mboten kedatengan parang muka mereka babar pisan mboten miwah kula mboten badhe ngrembak babakan para kawula minggahipun kedhaton negari Ngastina. Lho nyuwun pamunten Paduka Yayi Prabu badhe mboten badhe ngrembak babakan kanalindran tuwin kedhaton negari Ngastina. Nanging sabab menapa teka Paduka dadak ngawontenaken pasewakan ingkang kados mekaten menika? Mesthinipun Paduka Yayi Prabu saged nimbali dhateng ngroko ing Mandura sarana rembakan catur netra krana tumrap kula sedaya para winisepuh. Kula keparengaken hangembat dhateng raosing manah kula. Menapa ing Paduka raosaken Yayi? Gawa Prabu, bebasan sampun pepes bayu kang tapis. Sawetawis dinten menika kula paribasan boten gadhahi kegiatan tumlawung hosi ing manah kula. Boten wonten margi ingkang kula angkah kejawi amung margining pejah. Gawa Prabu, krana raos kula sampun boten gino kula gesang wonten ing Madyapada. Nadyan kula menika kekecih brana pijis, kula menika kagungan derajat pangkat, kula menika nalindra ingkang menang nempak bun-bunani wong sak praja Ngastina. Nanging ewa semanten kasugihan derajat pangkat menika boten wonten ginanipun. Pangraos kula sampun kepengin anguk-anguk dhateng lawanging pepati. Yayi, kula nyuwun pamunten. Menawi paring pangandikan menika ingkang sae, jenyatanipun panjenengan menika nedheng lenggah siniwaka. Dipun midhangetaken sangganing para nayaka, dipun midhangetaken sangganing para kawula. Mboten sae kedadosanipun menawi ngantos tu mlawung penggalih Paduka nalindra menika wong kang sinudarsana dening para kawula. Nek ratune wae nandhang susah, tan wandi menika mangke badhe nyempyok dhateng kawontranipun para kawula. Ingkang tentunipun ugi badhe ngraosaken sisah. Mila Yayi, sampun ngantos paring dawuh ingkang mekaten, tumunten kababarna menapa to sababipun dening ngantos Paduka Yayi Prabu keparang paring dawuh ingkang mekaten? Mboten wonten margi ingkang jinangka, kejawi namung margining pejah. Kula nyuwun pamunten. Menika wonten menapa Yayi? Menika wonten menapa? Sajakipun wigatos tumraping negari Ngastina. Gaga Prabu, wonten dawuh panjenengan prisa piyambak? Paribasan separoning gesang kula menika sampun kula paringaken dhateng Yayi Ratu Banowati. Separo uripe Duryudana menika sampun kula paringaken dhateng Yayi Ratu Banowati.
tresna kula kaliyan Yai Ratu Banowati menika ngungkuli dhateng gesang kula piyambak. Mila boten aneh menapa napa ingkang dipun suwun dening Yai Ratu Banowati tartemtu kula maringaken sampun malih wujuding Brana Picis. Sampun malih wujuding Brana Prabeya menawi Yai Ratu Banowati menika ngersakaken pejah gesang kula badhe kula caosaken waton dados pemareming Yai Ratu Banowati. Lah iki kula ngertos. Lajeng nun sewu. Menapa wonten lampahan ingkang ngembet dhateng ing garwaipun Yai Ratu Banowati? Gawa Prabu. Wonten dawuh. Sampun wonten setunggal warsa menika utawi setunggal candra. Yai Ratu Banowati lagak lagu lagianipun beneh kalan adat ingkang sampun. Lagak lagu lagianipun beneh kalan adat ingkang sampun. Wertinipun anggenipun ladi dhateng kula sajaipun sampun boten lair batos. Anggenipun teladi dhateng kang rayi pun Duryudana sampun boten lair batos ketitik. Awis-awis Yai Ratu Banowati munjuk atur dhateng kang rayi pun Duryudana, pendak-pendak kula caketi wonten kemawon pawadanipun anggenipun badhe nilar pun Duryudana. Malah sampun mangambal-ambal makaping-kaping Yai Ratu Banowati boten ngerincangi anggen kula kembul dahar. Yai Ratu Banowati pendak-pendak mapan wonten ing patenggan tumuli kula mapan endra wonten sisihipun. Werna-werna mawon pawadanipun anggenipun ngelungani dhateng pun Duryudana. Monggo menawi kula candhak astanipun semuradi ngipataken. Kawula Prabu. Sajaipun Yai Ratu Banowati sampun kecalan katresnan kaliyan kang rayipun Duryudana. Oh Prabu. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing jagat. Sampun boten wonten ginanipun kula mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha wonten ing jagat. Nadyan kula menika dados Nalindra, nadyan kula menika kebegan Brana Picis. Nanging menawi kula kecalan katresnanipun Yai Ratu Banowati persasat wastra lungset wonten ing sampiran sarah mungbing lautan urip kula sampun boten wonten ginanipun. Mila dinten samangke kawula Prabu. Menawi Yai Ratu Banowati boten wangsul kados wingi unik katresnanipun kaliyan pun Duryudana, kula aturi anuntun dhateng lampah kula. Pundi margi ingkang pantes anggen kula badhe anglampus diri nganyut tuwuh nilar kamukten negari Ngastina kawula Prabu Baladewa. Jagat masih saningu putur wayah turun jagat wila dalah Yai kula nuwun sewu. Kula ngertos kados menapa pangraosipun madya Yai Prabu Duryudana. Jenatanipun kula menika aneksene piyambak bilih Yai Prabu menika ageng katresnanipun tumrap ing garwaipun Yai Ratu Banowati. Nanging kula nuwun sewu wonten kalepatan ingkang sinandhang dening Yai Prabu Duryudana nanging boten magepokan kan lampahan ingkang sampun panjenengan pengendikaken. Anggen paduka angudar gagasan wonten ing madyaning pasewakan satemah kathah para nayaka punggawa miwah para kawula ingkang mangertosi dhateng penggalih paduka Yai Prabu ingkang mangertosi dhateng kawontenanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nuwun sewu lenggir. Sampun kinten kula menika kumelancang krana mboten pinimbalan kula wantun munjuk atur namung semanten kula ngleresaken dhateng pengendikanipun anak Prabu Mandura. Anggen paduka nggadahi perkawis kaliyan ingkang garwa menika kula nuwun sewu mboten satrepipun menawi lajeng dipun ngendikaken wonten ing madyaning pasewakan. Kula nuwun sewu nggih menika perkawis kula warga mestinipun sak jawining negari Ngastina mboten kenging mangertos babagan perkawis menika. Nanging gandeng sampun kelajeng monggo reruwet renteng menika tumuli dipun udari sesarengan. Sak mangke sinten ingkang katimbalan supados munjuk atur dhateng ngersa paduka anak Prabu Ngastina. Kawula Prabu wonten dawuh. Miturut pitanganipun paduka Kanjeng Kawula Prabu, menapa Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan ingkang rayi pun Duryudana? Yai, kula nyuwun mapunten. Menawi saking pitanganipun ing ngoro ing Mandura, katresnanipun Yai Ratu Banowati menika boten badhe ical kaliyan paduka Yai Prabu Duryudana. Boten badhe. Krono kula nun sewu pengajapipun para wanita menika namung kamulyan ugi katentremaning lahir lan batos
mongko nyatanipun paduka Yayi Prabu Duryudana menika benten kaliyan Nalindra, Nalindra sanesipun. Menawi paduka menika nuwun sewu nggadahi krentek garwa sak liyanipun Dewi Banowati tartemtu saged kasembadan jer panjenengan nggadahi wewenang. Wewenang tu mraping Nalindra saged garwa mboten namung setunggal wanita ingkang minangka dados sisihan paduka Yayi Prabu Ngastina namung kemawon jagat menika dados paseksen kasetyanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana kelawan Yayi Ratu Banowati. Panjenengan mboten nate tumindak ingkang mboten sae kelawan wanita sanes. Panjenengan menika mujudaken satunggiling tiyang ingkang setya bekti dhateng wanita. Inggih. Kakang Prabu, marmaripun kula sampun prasetya. Jagat menika mboten badhe wonten wanita sanes kejawi namung Yayi Ratu Banowati. Lah inggih menika. Lajeng menawi Yayi Ratu Banowati nggadahi sloga ing kados mekaten menika, kula nuwun sewu. Mesthi kemawon mboten babakan perkawis anggen paduka sampun mboten tresna kaliyan pun Yayi Ratu Banowati. Inggih. Pamandariya wonten dawuh. Menapa ing kedah kula lampahi? Lan menapa syarat utawi jalaranipun dening Yayi Ratu Banowati kados mekaten menika? Aduh, nggih. Kula mboten wantun matur ngersa paduka anak Prabu Ngastina mangke ajrih menawi kalepatan. Namung semanten monggo wonten ing mriki kathah para priyagung-priyagung para pinisepuh ingkang langkung pono babakan panggulawenta ing kula warga. Kula kinten kula nuwun sewu lho. Kula warga pundi kemawon menika tertentu nate bendhek, nate kisruh, nate geger. Nanging sak jek jumlek kula menika gesang wonten ing alam Padang dereng nate kula nyumurupi kula warga Soko Lima menika padu menika dereng nate. Sami bentak sirah menika dereng nate. Mbok monggo kula nyuwun priksa dhateng ingkang bapa ing Soko Lima. Kados pundi caranipun sumados antawisipun kakung lan pawestri menika saged sayuk rukun tetunggalan. Mboten nate paben, mboten nate bentik menika caranipun kados pundi? Boduna. Wonten dawuh nggih. Kados pundi caranipun sepados kula warga menika sae. Yayi Ratu Banowati saged wangsul kados wingi uni. Kula nuwun sewu ingkang dawuh sepados dangu ingkang Bapak ing Soko Lima sinten nggih? Paman Patih Arya Sengkuni. Dik Patih? Pripun? Mulya-mulyaning kula warga menika namung Soko Lima sing ora tau padu. Nggih. Merga bojo kula jaran, nggih ngaten ta? Mboten ngaten, kula niki mung nyontokke kok. Nek upama bojo kula niku wong mesti ya padu saben dina. Wong kula ya ora ngerti artine benging aing bojo kula. Bojo kula ya ora paham kata-kata kula. Oh, nggih. Mila, kula menika tentrem ayem. Nggih. Lah menika wonten pandangan dening sing anak Prabu Duryudana. Tingkah lampahipun nuwun sewu lagak lagoyanipun Dewi Banowati benih kelanadan saben kula nuwun sewu lho nggih. Kula ngrumini pangandika paduka mboten dados menapa Kakang Premban piye etungane piye lan miturut penemune Kakang Durna kepiye luwe-luwe saka paningal batinmu kepiye? Ah gondhok mleguduk swaru kembal semarante semarante hawelah hawelah nuwun sewu nggih. Cungkraing Balai Wisma menika wonten pinten-pinten perkawis? Inggih. Cungkraing Balai Wisma menika wonten pinten-pinten perkawis? Langkung-langkung. Menawi Cungkraing Balai Wisma menika dipun sabapaken anggenipun ingkang garwaipun Dewi Banowati menika nggadahi sloga ingkang benten. Kula nuwun sewu, menika saged dipun netang. Dipun netang kados pundi? Setunggal. Menika ugi saged nyebataken bilih ingkang garwa menika kula nuwun sewu sampun koncatan katresnan. Sampun koncatan katresnan. Inggih. Angka kalih. Wonten pangandika paduka ingkang damel kogel kagelan penggalipun ingkang garwa, wekasan ingkang garwa menika mutung. Caranipun kawula menika mutung penggalihipun. Lajeng mboten purun paring pangandikan dhateng paduka anak Prabu Duryudana, mboten purun matur kersanipun anak Prabu Duryudana. Sabendita namung kendelan kemawon niku janjanipun miturut ingkang Bapak ing Soko Lima menika namung manahipun anggenipun kagol kogelan. Inggih. Kula mboten nate damel kagol kogelan manahipun Yayi Ratu Banowati menapa ingkang dipun suwun tartentu kula paringaken. Leres jer panjenengan menika Nalindra ingkang mboten kekirangan menapa kemawon. Wandene ingkang angka 3 kula nuwun sewu menika radi sakral.
radi sakral lho. Rada sakral piye Kakang Dono? Panjenengan sampun mboten saged maringi jatining pemarem dhateng Dewi Banowati satemah ing garwa menika kagol. Ing garwa menika mangkel manahipun krana pendhak-pendhak nuwun sewu panjenengan dipun kanthi semados karonsih sakataning jalma wan priya lan wanita panjenengan saged mboten saged maringaken jatining pemarem dhateng garwa pun Dewi Banowati. Mbok sing cetha wae Kang. Apa tegese ngono kok jatining pemarem kuwi kersane piye? Oh, Dik Pati kowe iki kudu nganggo basa sing kaya ngene iki nek dicetake ndak ora apik kedadeane. Ngono ya. Tegese jatining pemarem kuwi ngene lho Dik Pati. Piye ya? Durung tekan gone wis ngerem. Lah. Iki perkara kula warga ora perkara wong nunggang kendaraan. Lah ora dong tenan ta kowe iki Mas pancen angel banget. Pati SDM rendah iki pancen kaya ngene. Ngene tak omongi ya. Kepiye ya? Bawa Duno prasaja iki mawon sampun ngantos dipun simpen menika tiang utawi sampun ngancik yuswanipun sedayanipun. Nggih nggih nggih. Sekedap badhe kula padosaken ukara ingkang sanyatanipun menika mangke mboten badhe damel kaget menggalipun para sepuh. Di, atas pundi. Amin kok ngaten. Ibaratipun tiang nitih kendaraan menika dereng ngantos dumugi papanipun menika sampun mlepek. Businipun sampun boten mletik. Lah menika ateges damel cuwa penggalipun Dewi Banowati. Ah, cuwa ingkang kados mekaten niki menika saged dipun selaki jernyatanipun nuwun sewu tiyang mangun bale wisma menika ugi mboten kok babakan perkawis lahir tok nanging perkawis batin ugi kedah dipun cekapi jer menika dawuhipun ingkang maha kawasa yen perkara lahir dicukupi ning batin ora dicukupi menika ugi mboten sae kedadosanipun semanten ugi iso nyukupi batin ning lahir ora tau nyukupi menika ya ora apik kedadeane batin iso nyukupi lahir ora menehi apa-apa njolak njaluk ning ora tau blonjo apa-apa menika iki mboten sae tumraping ingkang maha kawasa mergi nuwun sewu tumraping ngapercaya menapa kemawon tiyang nambut bali wisma menika kedah saged nyukupi lahir ya batin menawi salah setunggal menika mboten saged nyekapi menika mboten sae kedadosanipun kula kinten malah kula ingkang adrem timbang Yai Ratu Banowati mengaten nggih inggih kok saged adrem jamunipun menapa nggih lah malah takon jamu ngandani kok takon jambu dulu mboten jawab sampean ampun sembrono niki magepokan kalian penggali punjai Prabu Duryudana lha inggih menika ingkang angka sekawan nuwun sewu mboten napa kula badhe ngajri-ajri penggali paduka menika mboten tuan kula mboten badhe mbepita penggali paduka menika mboten Piyai Putri ingkang sipatipun ngados mekaten menika janjanipun sampun gadahi tuwuh rasa tresna kalian priya sanes lah menika. Jagat Dewa Batur. Yai Ratu Banowati dereng nate medal saing kedhatun. Lajeng priya sanes menika sinten? Menika namung ukuranipun utawi petangan kok, Nger. Lan kula pitados Dewi Banowati mboten badhe tresna kalian priya sanes. Sinten ingkang badhe nyekapi? Kados paduka nyekapi dhateng garwa Dewi Banowati. Tentu kemawon mboten wonten jagat menika mboten wonten. Najan ming adol bagus ning nek ora iso nyukupi laire kawan kalian panjenengan. Inggih. Nanging nuwun sewu, ciri gethekipun wanita ingkang sampun tresna kalian priya sanes menika wonten. Wontenipun kados putih setunggal. Mboten nate purun cecaketan kalian garwanipun ingkang kakung. Menika menika ciri gathekipun wanita ingkang sampun tresna dhateng priya sanes tegeripun sampun ketukulan rasa tresna karo wong lanang liya. Menika tegesipun sing wedok iki ora tau gelem caket karo sing lanang. Bendak-bendak dicaketi mesti lunga. Bendak-bendak dicaketi mesti lunga. Inggih. Angka kalih nek arep turu mesti ketap-ketip. Mboten tumuli tilem nanging namung ngumbara angen-angenipun menika ingkang sagedipun westani wanita ingkang sampun tresna kaliyan priya liya. Ah, ingkang angka 3 menika saged langkung cetha. Piyambakipun munggulaken priya sanes wonten ngajenganipun garwanipun. Utamanipun
upaminipun ingkang priya menika Senopati. Tumunten Dewi Banowati matur Kang Paduka anak Prabu Duryudana. Sinuwun bilih si A menika kasektenipun linangkung, si A menika kewajibanipun kasatriyan dipun tetepi, si A menika ngantos wangsal wangsul. Tegesipun ingkang garwa menika sampun gadahi raos tresna kalian ingkang dipun sebat menika kala wau. Mekaten. Inggih. Mila, Der. Perkawis menika monggo dipun taliti ing langkung permati. Dipun taliti langkung permati. Menawi ingkang garwa gadahi slaga ingkang kados mekaten, Paduka kedah samapta ing gati, sawega ing diri, tata-tata ngadepi dhateng kawontenan ingkang saknyatanipun, Der. Anak Prabu Duryudana. Dereng ngantos paripun sami Balacana. Kasaru pelajaripun Bantaman Negaring Stina. Ingkang wantun minggah madaning Datulaya Miak kang samya semaya dadosaken geger kanca dalu dalan. Geger gawe kaget sanggyaning para kang padha lenggah. Eneng apa kowe Maturaja gawe kaget? Ndak sawang kowe mbanding tansah leladi kelawan garwaku Yai Ratu Banowati. Sewu-sewu kalepatan diagung pangaksama sinuwun. Tadah wadana ingkang kathah ngantos mengkis-mengkis anggen kula mlajar saking Taman Negari Ngestina dumugi kedhaton ing Ngestina. Namung badhe munjuk atur biar matur apa ana lelakon apa ing magepokan kelawan garwaku Yai Ratu Banowati. Kados menapa kaget ing manah kula sareng kula leladi kalian Dewi Banowati. Nalika semanten pancen Dewi Banowati menika slaganipun benten kalan adat ingkang sampun mboten nate manjing taman nanging malah dangu-dangu anggenipun manjing wonten ing patenggan mboten nate medal saking patenggan. Nalika semanten kula badhe cecawis unjukan wonten ing patengganipun Dewi Banowati. Nuwun sewu sinuwun kedadak kula sumerep glibetipun piyayi kakung ingkang glindhing saking peturon tumuli manjing wonten ing sak ngandhaping patenggan sinuwun. Lanang apa wedok? Nuwun sewu blegeripun jaler jagat Dewa Bathol. Prabu Baladewa. Napa sing dingendhikake Bapa Durna kababar dadi kasunyatan? Banowati, Banowati garwaku wong ayu. Ora ngira babar pisan jebul lepeh gedhamu. Kowe nyinggahke wong lanang ning Taman Negara Ngestina. Koko Prabu Baladewa, Yayi, lengkap payogi kula ngebati nyekel malingipun, Yayi. Ana wong tenguk barang kok disampar. Kapokmu kapan? Wong ki senengane nibake perkara karo wong liya ya wis kaya ngono kuwi. Iya, kaget aku nganti kelengkangan. Ketune goleki. Lho, tiba nendi ya? Nganti coplok ketune barang ora. Nggih. Jagat Dewa Bathol. Baduna. Oh, kula wonten dawuh, Ger. Napa sing mangsem merepi lumantar paningal batin kababar kawursita. Oh, lole. Kula nuwun sewu sampun ngantos gerah penggalipun langkung rumiyin. Mbok menawi menika namung ngabdi saking Negaring Stina ingkang reresik patengganipun ingkang garwa. Ingkang ngemban menika dipun dangu. Menapa tepang kalian priya ingkang mapan wonten ing patenggan? Mban. Wonten dawuh. Apa kowe tepuk? Mbok menawa mengko peranganing abdi Negara Ngestina. Mboten. Abdi Negari Ngestina menika menawi sowan sedaya mawi peranakan. Tuwin mawi jarik. Menika priyanipun mawi training kok sinuwun. Nganggo training. Nggih. Boduna. Wonten dawuh nggih. Training menika menapa?
menika celana panjang ingin kagem olah raga utawi ngolahaken raga supados jiwa yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Wis ngawur-awuran tenan to. Jiwa yang sehat terdapat jiwa dengkul mantos. Yen ngono wong lanang liya kasinggihan mekaten jagat dewa Bathara piye uripku. Bawa duno kesang kula kados pundi? Oh, sabar, Ger, sabar. Sampeyan malah do tenguk-tenguk teng mriki. Ora mudi daya niliki taman kados pundi wujute maling sing wani ngebang kaliyan bojo kula Banowati. Kakang Duraja meneng wae. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara Batopat Omat. Pono kawan Bagong. Wonten dawuh. Kowe mapan ana ing kene kira-kira pirang dina? Setengah sasi. Batopat Omat. Nalika kowe teko sepisanan biyen kowe matur karo aku yen teko pengin melu resik Taman Negara Ngastina. Tak manehi wektu sedina rong dina telung dina lah kok ora rampung-rampung. Anggere nyapu tok sebar meneh. Nyapu tok sebar meneh karepmu piye? Ben suwe. Ben suwe piye? Ben suwe mapan teng Negara Ngastina. Sebab e apa? Kula seneng e teng mriki. Mboten ngliwet. Mboten nyambut gawe napa-napa ming nuwun sewu malah rumangsa kula niku kula diistimewake teng mriki. Dahar nggih sareng Gusti Banowati. Pun pripun? Nuwun sewu. Tilem kemawon sampeyan dadak njaluk diceritani. Sampeyan teng amben kula gelar kloso teng ngisor. Pun bayangke kula nek bengi kaya arep pindah dhuwur e. Batu-batu, Pak. Ngono ya, nggih. Nek mboten ngoten pripun?
ajeng kula tinggal sampean ora gelem. Bareng tekan ngumbahi pun sampean nek mboten kula sik nguceke ya jarene ora resik. Kula niku kaya ajeng bali niku rasane kaya digondeli ning tidak secara langsung. Sampean maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakjane kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam, aduh. Saksuwene niki sampean maringi gawean kalih kula niku janjane napa? Lho tak takon. Asline lho. Kula ora entuk bali to. Ora. Nek hoo panjenengan ngendika nek ora nggih empon kula tak ngukuti sandangan kula kula tak wangsul kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ing awiyat ming angen-angene sak batur kaya kula iki kok ndek pengangen-angen gayuh lintang nang langit niku ora mustahil ora bakal kelakon ewadene nek Gusti marengake niku rejeki kula. Batu-batu abad kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-anganmu apa, mengko tak padhak karo angen-anganku. Asik. Ana ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayo wulan putong ngitung lintang tangke kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semana tau cerita karo aku. Sing jeneng kang gumlaroning jagat kuwi ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Wonten kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Selagine wong loro saudon telu saurupan bae kadang kala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe pepenginan yo, pasrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu e. Kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho. Mung perasaan kula. Nek klentu nggih mangendika klentu. Mergo napa? Wong wedok niku nek nyawang niku mung nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nangke anu jantung. Tresno. Tatupet, sobat. Lah kok dadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi? Dasarmu apa? Lah sampeyan nek delokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong gitu. Kula tahu pas nguceki sandangan sampean pas umbah-umbah sampean lenggah teng kursi sampean nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik, tak kira nek katok jero kula ketok e. Mergo kula jengkang-jengking. Terus kula benake. Ning bareng tak sawang niku mboten nglirik katok kula ning nglirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagong. Dawuh. Tak kandhani yo ning aja kowe gegeden rumangsa mbok menawa mring ming rasaku wae nggih sak suwene kowe ning taman iki lho kok uripku luweh seneng luweh tentrem luweh ayem aku luweh bungah pendak-pendak tangi saka nendra aku wis iso guyu nyawang kowe kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang demben kudung cawet ta kurang ajar bareng tak sama nggon aku to. Lah niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng to kula ngenteni kok? Seneng batu-batu, Pak. Esuk-esuk wis netel jatilan karo jingklak-jingklak. Aku arep unjuk bae nganti ora sida mergo guyu kemekelen jebul tinemune tresna kuwi ora saka rupa ya Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng lipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit. Mak sekedap. Sekedap niki perlu dijelaske niki.
tresno antaraning juragan Ro Batur apa tresno antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula apa tresno tresnane ati lan ati tegesan anu tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnani kula apa anane batu-batu nomor telu nun si nomor telu mbok sing cedhak ngedeg-degi senengane tresno sing nomor telu tenena tenane nganti klerak-kleru lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya aku waduh tenane iya Bagong tenan yakin iya tenan wis pirang-pirang dina iki tak olah alik jane aku ya ora percaya ing atase Banowati kok tresno karo Bagong iki dasare apa ning jebul tresno kuwi ora iso ditolak tresno kuwi ora iso disingkirke tresno kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat kinodrat Banowati tresno karo Bagong wis aku wis bloko Banowati izin aku wong wedok kok ngomongke dhisik geleleng iki aha wis cucuk lek ku ngombe ndok bebek ndok bebek sak teleke asli to perasaanku iki wis krasa Dewi Banowati anggere aku ngepel mesti melu njunjung ke ember mindah ke ember terus aku ngepel nganggo tongkat kayak osok-osok dhewe ngajari nyekel tanganku Bagong le ngepel ki ora ngono-ngono mujur anggere sare tak kancani aku turun nang isor dhewe turun nang dhuwur gayane tangane diklembrehke tekan dadaku terus drijine uwi orang ngomong kayak kuwi wegah aku isin aku orang ngomong kayak kuwi wegah aku nyatae kok rasa isin padha-padha gedene kok isin kula wis sadar terus tangane tak balekke nang dhuwur blek ngerti aku ta tanganku tak balekke nang dhuwur lek mundal lek alon-alon ngerti ora iya ora aku krasa aku waduh tak ngonoke kerasa to kerasa wah iya wis ben ra apa-apa do gedene jantemonjo telari nek ngonten nggih kula tak prasaja prasaja piye kula rek ora mulih niku ya nuwun sewu wis ketukulan suket wis ketukulan rasa tresno teng ati kula. Tenan apa piye? Ning kula ya ora mawas diri, kula niku wong sing ilo karo gitok kula. Sampeyan niku wong ayu, sampeyan niku wong wah wis pokoke sapa to sing ora kepencut karo Dewi Banowati. Jagat ngantos kebrebegen ayune Dewi Banowati. Monggo kula niku ya wis tuwa, nggih to. Ha kok sampeyan tresno kali kula? Kula ya ketukulan rasa tresno iki jane kula wis mikir, ah iki gegek ming rasaku dhewe. Iki gegek ming perasaanku sing ora nyata. Aku mencoba menepis. Dengan perasaanku. Kenapa aku bisa kayak gini? Batu-batu iki omongan cara ngendi? Oh iya lali aku. Kaya nek main sinetron ya aku. Aku wis kula niki coba mengelak saka ati kula. Ora ah, aku ora mungkin. Aku ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu wulan uta ngitung lintang tangi kelakone jepak purunge. Aku sadar diri, siapakah aku? Aku adalah Arya Kamandanu. Sandiwara kuno radione wis rusak. Hae jane men kuwi. Ning bareng sampean bloko nek sampean duweni rasa tresna lahir batin jil kekuatan atiku terus luar biasa iki ning nuwun sewu niki wonten pepalang
pepalangnya apa? Sampeyan wis kagungan garwa to? Prabu Duryudana. Aku wis jelek. Non, aku wis ra seneng. Wong ngene wis ra seneng arep ngendi rek parane? Didandan ora kaya ngapa ya ora iso, ora seneng ya ora seneng. Prabu Duryudana sugih. Tentrem ora perkara sugih. Bungah ora perkara sugih. Ning tentrem karo bungahe ngati iki mung gumantung gone gula wentah sing kakung lawan sing putri. Nadyan ora nate diwenehi apa-apa. Ning nek uripe tentrem ya iso kelakon. Ora nate diwenehi apa-apa. Nek uripe bungah ya iso kelakon. Tentrem karo bungah ora ukuran bondo donya. Bagus Duryudana iki kali aku. Tentrem karo bungah ora perkara bagus. Lha bojo bagus nek gerus ning ati. Wabrak apa? Apa mek arep digaglaki baguse kok piye? Sip. Duwe eleke nek duwe yang eleke nek iso membuat bahagia, iya ta? Iso pancen ngono lho nyatane aku kuwi nek jejer kowe, aku kene dadi jejer kowe, atiku seneng Bagong, atiku seneng. Tolong sawang. Boleh gandrung nganggo Jawa wae. Ora iso cah modern e. Kok nganggo Jawa ora. Yo liyane. I'm still loving you. Kuwi lagu de sapa? Gita. Gita sapa? Gita Rolis. Ngawur wae. Sapenake dhewe ora. Nembang sing penak ora iso, ora tau iso nembang swara kula sliring, biring, minir. Ora iso pas karo gamelan. Pokoke sampean wis tenan ngono iki? Iya tenan. Ah nek tenan ya adegane ora ngene iki. Adegane piye? Aku ya ngadeg. Ngadeg kok ora apa-apa. Entuk, entuk. Lah nek ora iso ngadeg aku ya ora seneng. Iso. Iso. Sisa aku padhak ngadeg aku arepan. Iya lah kene nek ngadeg kaya ngono kuwi gagah. Sesuk traininge ganti matobat-matobat. Mun buri wis tipis banget kaya ngono. Rene abang. Kain kok cetha bokonge. Karena ora tau tak nggo ganti, tak nggo ngosek-ngosek kuwi dadi kaine tipis. Kaya plastik to, jerone ketok. Jijik ora. Ora dipamer-pamerke. Sampeyan ya ora ngono kuwi karo garwa ki sing tata krama, lenggah ngisor. Patobat-obat, Mas. Aku iki prameswari. Prameswari ya nek wis mengungkapkan tresna karo Bagong. Ayo. Selak kowe arepan. Oke, ora masalah. Ora gelem linggung ngisor ora masalah. Aku njaluk pamit Banawati. Aja. Kowe aja lunga, nek kowe lunga aku mati. Wah, tambah gleleng iki. Kopi indi wis tak ndawu. Ayo menang dawu apa. Wis ben kopi. Kopi udu gaman, kopi. Kopi, kopi kok semene iki lek ngombe kloloh ben ya. Kopi indi wis tak garwa ya ngladeni ngono kuwi. Martabak atobat-atobat dadak kongkonan. Oh ora apa-apa. Pokoke jerone isine ndok. Ndok napa? Ndok sing gedhe. Ndok kebo. Bu, kurang ajar ya, kurang ajar. Wong lanang kok kon ngombe ndok kebo. Banawati, wonten dawuh. Kopi apa iki? Wontenipun namung kopi-kopi sasetan menika. Ah, ya tuku sing larang Prameswari kok main sasetan pula kok ampase setengah gelas dhewe. Gek nang dhuwur. Kopi po lemah. Bagobat obat nyuwun ngapunten lah kok tadi rewel ra jamak-jamak. Sing kecut inggih. Menika. Kau ora kecut. Matobat wis kecut mboten wonten. Dicelupi apa to apa ngene lho. Kumono kaos kaki. Engko ora kecut. Matoban yo dadi
bojone Panawati iki ora njur ngawur kaya ngono kuwi ya dahar ya kudu sing teratur. Oh iya. Martabak nembe tumbas. Aduh slangel e. Eh sanane kentang-kentang. Kentang iki wigati soalnya aku wis bar nandur kentang sama masa-masa katokku suwek kentange metu. Betul-betul aneh-aneh wae. Heeh, ana ya garwa. Inggih, inggih. Berarti iki aku wis entuk bubuk dhuwur. Sampun pikantuk. Tenan? Iya. Gek peteng, gek peteng, gek peteng. Barang entuk bubuk dhuwur kok njur gek peteng, gek lagi jam 09.30 awan kok wis gek peteng, gek peteng. Oh, aku ngantuk. Alah, gawean. Lagi jam 09.30 kok njur ngantuk. Senengane kok njur padake ora ngerti karo sanepa. Wong ora ngantuk kok ngantuk-ngantuke. Mataku abang Banuwati, mataku abang. Abang ya men ditetesi. Wah, angel iki. Ngejak bubuk angel. Ya mlaku-mlaku ya men kesel. Ngger anjur ngantuk, batobat kan. Menapa badhe mriksani lelangen guyon maton. Apa no? Ana apa? Ngono. Oh iya. Ana apa? Wonten iki menika negaring Stira menika pendak yaketen menika nanggap guyon maton. Bintang tamune sapa? Wonten nemban namanipun Tatin. Wah, Bagor Brand. Kathah sanget abdi-abdi negaring Stina ingkang badhe nglipur dhateng panjenengan mangke kula ingkang paring dawuh wonten ingkang saking Sulawesi Elisa nggih wonten. Heeh, cangkem elek kuwi to. Inggih. Wonten sinten ingkang sumantenipun sae nggih menika Ayu Purwasti wonten sinten ingkang radi nuwun sewu radi sepuh ning ngediane Kepati-pati. Sawo Prastiwi idolaku kowe. Aku darene karo nganggo kathok ireng to. Tulisane Prastiwi Lovers. Prastiwi Lovers SD Kadipolo 2. Katopet kok mentilas kowe kok di. Ditulis sampean. Ya ndane ya monggo kula nderaken. Heeh. Pae wis lho iki nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pejah. Nek Prabu Duryodana tekan kene, menawi badhe nguncara panjenengan, kula ya kudu dikunjara. Menawi badhe mitura panjenengan, kula ya kudu dipidana. Pokoke sebaya mukti sebaya mati. Asik. Matur nuwun. Yuk, bareng yuk. Monggo. Mamas digandeng. Patu-patu, picak apa piye? Picak jengkulmu mlacot. Ameng kon gandenge kok padake ndur dianggep picak. Men mesra. Wes men mesra gandeng mlaku terus tangane remet-remetan. Kalau mama tangane gedhe banget kok tangan gendruwo. Pegangan kon remet-remetan. Remuk tanganku ya abuh kabeh. Ayo mlaku yo. Monggo kula ndelaken Kang Mas, Kang Mas Bagok. Iya, diamon diajeng.
sewu-sewu kalamatanipun nada wadono Kang Mas. Waduh jan. Kaya lega atiku diceluk. Kang Mas. Inji. Salebetipun kula rampung njenengan mresani dateng guyon maton sembrono mari kenapa abdi negari Ngastina. Omoli tuwuh raos kuwatir salebeting manah kula. Kuwatir piye maksudmu Diamon? Diajeng. Ngono kleru-kleru terus aku saking diajeng. Menawi mangke ngantos sinuwun Prabu Duryudana menika muninga. Menawi ngantos mangke para nayaka negari Ngastina menika muninga mongko sinuwun Prabu Duryudana menika gadah kadang inggih menika para sata Kurawa. Menika ngantos mlebet wonten telenging taman kados pundi menika mangke kedadosanipun. Kowe iki tak pikir ora lahir batin. Mboten lahir batos kados pundi? Mau kowe ngomong karo aku, matur karo aku diajeng. Pokoke sebaya mukti sebaya mati. Abot padha dipikul, enteng padha dicangkik. Tegese ana masalah apa-apa iki diadepi wong loro. Aku saiki kowe pikirane kaya ngono, berarti omonganmu mau sore mau ora lahir batin. Batobat, kula menika lahir batos. Ana lahir batin nek wis pancen diniati ngene iki bebasan rawe-rawe. Tak rantas malang-malang diputung wong loro. Aku mau wis kandha to, aku lara, kowe ngrasake lara. Aku mati, kowe golek dalaning pati. Semono uga, kowe lara aku ya ngrasake lara. Kira-kira nek kowe tekan ning pati, pengaistumu tak jaluk, aku tak golek rondo. Batobat to, malah kok sak penake dhewe li omong. Mulai kula pejah panjenengan ya kudu pejah. Kudu, pokoke mati mati kabeh. Wis ngono wae rasa dadak piye-piye. Sapa sing arep mepalangi? Menawi ingkang rawuh wonten ing taman menika sinuwun Prabu Duryudana. Malah kepasang Yogya katujuhe ngoni. Inu, inu. Inu putrane Pak Subakestawa. Ki ana ide no, ki ana ide. Batu-batu mati ki mung kari bodong tok sing ngerti. Heeh. Kepasang Yogya katujuhe ngene. Nek Prabu Duryudana tekan kene, rawuh mrene tak tembung sing apik-apik. Sinuwun Ngastina, Gandeng Dewi Banowati sampun boten tresna kaliyan panjenengan, mila samangke sampun tresna kaliyan Bagong. Panjenengan kula aturi misahaken katresnanipun Dewi Banowati, Dewi Banobati, Banowati kok Banobati. Ana kokean batine iki ngene iki. Dewi Banowati badhe kula wengku minangka garwa. Menawi sinuwun Prabu Duryudana duka, apa dianggep aku wedi karo Nalendra Ngastina? Tresna kuwi abot. Abote kaya kaya wong nyangga bumi. Mula tresna kuwi adang kala iso ditoi pati. Iki tak ketokke. Jiwa lanangku karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana tekan kene tak tembung apa-apa orang entuk. Jak glut. Batobat, Pak. Kuwi tenan apa piye? Ya mbuh mengko. Batobat, Pak. Lah kok ora maton ngono lho. Wis pokoke engko terus pokoke dilakoni sik to. Ora apa-apa lah. Oh, ah mau ngantuk e. Bola-bali kok ngantuk-ngantuk mau wis teturon saiki ya ngantuk meneh, Batobat, Pak. Lah sampe naik dhewe ta. Kok mengko arep ngontak ngantuk terus. Amu mau ora konangan dhewe jane. Tutup-tutup kae, Pak. Batobat, Pak, sampe naik dhewe ora. Dewi Banowati. Dewi Banowati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu, kula ngabdi pun pegegawan Durna ingkang sowan mriki. Kok karenipun dipun tutut menika wonten menapa? Anu won. Assalamualaikum. Dewi Banowati, Dek Pate. Pripun? Oh, napa bener ature mban. Taman Sari wonten Duratmaka. Lah kok menika karenipun dipun tutup kenceng banget gek niki enten sandal selawo. Semalo, semalo. Kok enten di kater ditulisi BG. Niki gak gunawan niki. Ketoke sandale mboten kok njer bebes semanten gedene. Sandal kok ora ukuran sikil menungso.
Niki lho kula jajal welobok ngonten kok. Niki menawa usane sikile gedene ra jaman-jaman niki. Dewi Banawati. Kula aturi mbuka karenipun Dewi Banawati kula ingkang abdi pun Begawan Durna ingkang sowan. Gusti Ayu, Gusti Ratu kula ingkang sowan. Tobat, tobat. Pripun menika Kang Mas? Bukake, bukake. Panjenengan dos pundi? Aku tak ndelik sawetara wektu. Nek kowe ditakoni apa ana wong lanang sing mlebu kene, terserah kowe. Nek kowe areng aku, tak akonane. Nek kowe ora ngaku, wis pokoke engko dilakoni iki ngibarate kaya dene wong nyemplung kali wis tekan tengah. Ayo golek watu padha nduduk bebarengan. Maju ya terus mundur ya terus patok-patok. Panjenengan enggak ter minggir rumiyen kula tak manggi Begawan Durna. Heeh. Omong nek ora ana sapa-sapa ya, ewadene wis ana bukti-bukti. Aku kok tak metu, sebab iki sandalku wis konangan e. Batu-batu pat kaya sandal kit pinginane ora dijupuk-jupuk wis diaturi jupuk kaya ora dijupuk-jupuk. Reget e, penitenan isin aku. Sandal jepit kok penitenan wis aku tak ndelok sik ya Yayi. Inggih Kak Mas ngatos. Heeh, aku tak ndelok sik. Nyemelangi iki nek nganti konangan ndak. Sayang sik ya. Monggo. Kaya dirambati bekicot. Cangkem kok kelenyitir aja Mas. Batu-batu Mas. Dewi Banawati, kula aturi mbuka karenipun Gusti Ayu. Panalanya lumat jaring ratri linenggak jangga niro kapisan nananeng prang broto yuto mustoko kabun sang mungguing wono tung nuwun sewu Bapak Panembahan Durna. Oh inggih, inggih kula ingkang sowan. Karang rejan rawipun wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Oh inggih, wilujeng wilujeng Gusti Ayu wilujeng. Menapa to sababipun dirijeng ngandika rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina? Monggo mboten sareng kaliyan Kakang Prabu Duryudana. Oh, menika wau ngaten nggih Gusti Ayu. Salebeting kedaton menika dedrek krana pangraosipun ingkang raka panjenenganipun Gusti Ayu menika sajak beneh kelanadat ingkang sampun lagak lagi-lagianipun menika benten kalian ingkang sampun kelampah mila andadosaken sungkawa penggalipun anak si anak Prabu Duryudana tumunten dipun rembak dereng ngantos purna anggenipun sami rembak wonten pelajaripun nemban anggenipun atur pelaporan dhateng Prabu Duryudana bilih salebeting taman menika wonten satunggiling priya ing mapan wonten patenganipun Dewi Banawati nggih Gusti Ayu. Prameswari Dewi Banawati, kula nuwun sewu Gusti Ayu menapa leres aturipun mban menika kala wau. Batobat, tobat banget banget ling ngayawara. Embanipun wonten pundi sakmenika? Ing atase kula menika Prameswari lho, kula menika garwanipun Sinten Prabu Duryudana. Dianggep kula menika wong loro saudon terus saurupan. Dianggep kula niku wong wadon sing lobok kembenis kendo tapi ngono apa piye? Ora ana menungsa ning Taman Sari lho kok. Atur pelaporan ning Taman Sari ana menungsa wong lanang meneh. Batobat, tobat. Kaya ora kajen rasane. Nuwun sewu sampun duka menika namung pelaporanipun mban. Namung aturipun mban. Upami ya mboten, iki mboten dados menapa wong jar nyatanipun kula menika namung dipun dawuh supados niti priksa kawontenanipun Taman Negari Ngastina. Kakang Durna, pripun Dewi Pati? Niki kok enten tegesan teng mriki pirang-pirang. Pundi? Niki teng mburi kula. Merke napa? Werna-werna. Berarti apa-apa kalu niku.
Rokok apa-apa doyan ketara. Filter napa kertek? Napa? Kertek. Kretek. Kretek. Anten filter, anten kretek, anten lintingan. Wah, jan jokoh tenan. Cangkem apa jogangan? Apa-apa kok lalu? Iya, iya nek iki nek iso dadi bukti. Niki ta coba. Iki akeh banget teng riki niki malah sajake niki wau mbok menawa bar dinggo jagongan Kakang Mremban. Ing kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Kula nuwun sewu Gusti Ayu. Wiwit nalika dinten menapa panjenengan menika ses? Bapak-bapak, Pak. Ingkang sesinten kula menika mboten ses lho. Kula menika wonten taman, jer taman menika papanipun leng papan lenggahipun Gusti Ayu Dewi Banowati. Menawi wonten tiran ses menika ateges mriki menika nembe kemawon wonten piyai kangkong ingkang lenggah. Mila menawi paduka Gusti Ayu mboten waloka dhateng Begawan Durna. Menapa paripangsa kula ngopiak lebeting taman sari negari ing sinom menika. Gembar manyar-manyar duk neng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana dik mate beribun mangsawang toh tak kira nek bulus lakau jubul sing metungel sekol lebeting patenggan loh menikah mbak tentang lingkau lah keparat pangke menusur atatanan Gusti Ayu menikah rak bagong toh batu-batu tinggi menikah bagong kamas kok medal angel ditokke yang metu dhewe. Nune nggih penemban Durna, kula pun bagong. Lho, bagong kok nang ngene? Nggih pun setengah sasi. Lho. Nggih, nek ngono sing udut apa-apa kaluwi. Bagong kuwi. Apa-apa Mas, sesuk meniki ya dimeniki asbak ora dibuang sak penake dhewe. Wong sing nyapu ya aku. Nah orang yang ngeresi ya aku toh inggi ngerak ya dicecek nih kok nasbak kok dibuang sanggon kok barber marahi konangan lho coba lole bagong gue ini ngapa nengkene gue ini ngapa nginyon ngapunten sekarang ya kalau menikah niatipun kepengen resik taman kan dileng-leng taman taman sari negari ngestino neng kalau ini mboten untuk wangsul kali Dewi Banowati loh. Ing atase kowe mung derajat ing ponokan kok ora entuk bali iki sebabe apa? Mboten ngerti mang takon kali sing kawogan. Ning sadurunge sampean takon ampun kaget lho. Ampun kaget. Mengke sampean kaget mergo perkara niki ora perkara sepele. Perkara sing gedhe ning nyatane pun diantepi. Nuwun sewu Gusti Ayu kok bakon mboten pikantuk kondur menika wangsul dateng wismanipun menika sebabipun napa? Batu-batu kula nuwun sewu pun ban. Kula sampun kebanjur tresna kan bago. Ora krungu mesti. Ketara ora kaget. Terus pundi kersanipun? Kula kok mboten matoso mireng radi sora ngene men paring pangandikan. Matobat. Kula menika sampun kebacut tresna kalian Bagong. Iya. Lah ngandel ora. Piye Kakang Durna? Sampeyan mboten krungu? Mboten. Gusti Ayu Dewi Banowati kok ngendikake nek tresna karo Bagong? Iya, Bagong mesti meguru kowe. Kowe mesti nggawa dukun kowe ya. Kowe mengkong kaya ngono kok nganti ditresnani dening sin Gusti Ayu Banowati iki mesti kowe nggawa guna-guna
kowe menungso ratata Bagong. Nyun ngapunten wis dadi tekad sebaya mukti sebaya mati. Panjenengan menika garwanipun anak Prabu Duryudana. Batu pati kula ngertos menawi kula menika garwanipun Sinom Prabu Ngastina. Neng digampang-ampangno nek ora tresna piye coba? Apa tresna kok dipeksa? Wong bebrayan dadi siji kok nek ora tresna salah siji ya wis. Monggo nyatanipun sasampunipun Bagong mapan mutring mapan mriki menika kula nuwun sewu kula tresna kaliyan Bagong. Maaf ya, Dul. Wes. Ayo nuwun sewu kanang arep ala dikaya ngapa ki nek wong kewahyan. Loh, putri cantik jelita kaya ngene wae kemintil-kintil karo Bagong. Ngono. Apa? Kemintil-kintil. Maksudnya apa ya jenenge kuwi? Templek karo aku lah. Nek carane Dara iki templek. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Sampean saiki bali, nek perlu Sinom Prabu Duryudana mang ngaturi periksa. Nek teng mriki pun wonten maling sing iso ngewat marang Dewi Banowati sing bakal mulyake Dewi Banowati. Ah, ora lole-lole. Iki serius. Loh, nek kowe dadi maling ana negara Astina, aku wajib nyekel karo kowe. Aku wajib bondo tanganmu nglincong sing mlebokke pakunjaran. Yang perlu kan apa pasiksan mergo kowe wani ngewat marang putri Nalendra, garwane Nalendra Ngastina. Bagong kowe dibondo bakal dihukum picis ana ing alun-alun negara Ngastina. Kamas. Batu-batu pat mbojo jumeneng wani ngono lho. Ngayomi karo piyai putri kok ming begogok kaya ngono kuwi lho. Kasatriane nendi? Kemane nendi coba? Mbok yo jumeneng wani. Ing Jojo muntap lir kratap duka yayasine pe. Lah ngono ngono lho. Netra kocak ngondar andir. Bung. Terus bathukku gatel kukurke. Inggih. Lole, lole lah kok gelem ngukur ke tenan to Dik Patih. Tulung bathukku gatel. Mak ukur dhewe. Piye orang gleleng? Iki bukti bahwa cinta kita sudah menyatu. Kan tresnane awake dhewe iki wis dadi siji. Tresna sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampean ora usah maksa kali aku nek nganti aku engko nesu. Nganti aku engko muring krewean dadi grojokan geguyon dari tangisan. Lho, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen tak aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah obongkokan karo aku Bagong. Tak bontok tamak krincung sikilmu. Oh, endah-endah kowe ming wong melarat. Kowe iki ming bator. Kowe gedibal 27 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere. Ibaratnya kaya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan muto ngitung lintang pangek lakone jebak burunge weh sing dadi nyatane nyatane Dewi Banowati tresno karo aku mesti tok gawe mesti tok gunake daya kemanten ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe ora-orane Dewi Banowati tresno karo kowe lahir batin iki mergo saka pangguna gunamu nggonmu bakal melet karo Dewi Banowati aku ora nrimake kowe mek wong kere karep gaup karo prameswari ora bakal kelakon. Kowe meng wong gedibal karep dawuh karo prameswari ora kelakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong. Gegede balik cipu kapok kowe wong karo wani karo wong lagi ketrima ngene iki oh sak ciptane dadi sak sediane ana boleh boleh kota penduduk putar kelip penjala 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 penjala. Hei, dewe ye lah, dewe ye.
Tobat, tobat. Kang Mas mriki kok ginaken menapa lho kok iso kadhi kaya ngono. Nggih, apik to. Wis ben nengke wae wis ben ngomong dhewe-dhewe. Kici uwi lere petele. Gede cile menenyele. Gede cile pasili tepa cile. Agete. Iya dalam hasil apa orang kowe? Ibu apa? Ibu ibu bapa bapa aku ibu sing cetha nek omong wong tua kan omong ora cetha bapa ibu ibu bapa bapa aku ibu bapa. Kowe tegese apa Kang Mas? Bagong aku kapok. Ayo ngayal karo aku asepatane bisu ora iso omong tenan. Babo. Pole, pole. Kecepelo debo dadal macet-macet. Babo, aku kepo-popo-popo. Kok atut bapendo dilebesi-lebesi. Apa tenan? Apa tetet? Ora wani karo aku. Lewati adat wajan apa bodo to ne bodo bodo. Bali yo kaya wingi ning kowe wong loro. Bagong aku. Dewane pripun? Wis mari. Nggih, wis mayu mawon dewane. Sembetrengane wong lagi diwingnong wong dening dewane. Weh, percaya ta karo aku? Inggih, Amar Pak Tobat, Tobat pinter banget, pinter banget. Ih. Nang jiwe iki ora nggon cangkem. Senengane kok gumun aku lho. Gemeske tenan Pak Tobat, cangkeme gedhe ning semono kuwi lho. Iki kulinane nggo ngemut ndas. Ya. Tapi kok aja kaget. Ih, gemes aku to, senenge ra jamak-jamak. Saya nek pas sare ae lho, Mbak Tobat, Tobat ora bagong nek sare ning ngorok iso werna-werna. Wis ana swara angin, swara ombak. Swara roda. Lan sak piturute Mbak Tobat, Tobat kaya ngorok kaya sekaten. Anggepe cangkemku alun-alun piye. Njur rusak penake dhewe. Iki ora mung tekan semene. Iki mesti okas sing do tekan kene aja kuwatir. Tenan, ning aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepamu Dewi Banowati. Katresnane dhewe ora ana sing medhote. Aja kuwatir. He, sapa sing ndrut taman legane? Kose. Lah iki ra iki Bagong iki. Nggih. Walah dalah menungso ora tatanan. Lah kok tadi kowe mapan ning Taman Negara Kistira iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki. Lho. Kowe ora edan kowe. Hm? Kowe ora edan. Umum bolo dhewe isih durung muntap. Umum bolo dhewe durung nesu. Ayo bali. Bali ning wis mampu kana. Bali ning omahmu kowe aja gawe geger Negara Kistira. Yen kau ora bali aja kelakon dosa gretel nenggolo pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas Pak Tobat kula ajre. Kowe lungan kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis tak kendhawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Nggih. Ora dicemplungi cecak lho, mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep tak pangan. Tau Mbak ya cah gleleng gaweane bojo. Mbok ndak dikira orang ngurmati. Ora sak kokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yai Ratu Banowati nggih Bang Yai Ratu Banowati. Kowe mirang-mirangke wong Astina. Kowe ngono ora pasuran nggih Prabu Duryudana ora bakal ilang selawas hidup. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentol karo kowe. Sik to Mas.
aku ya dinae waktu tak omong. Ora mengko iki yo yo yo. Ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tok apake? Bisu. Kowe gelem kok. Ana berarti kok. Cicip itu. Mudar. Namun cicip itu tok ayo nek omong. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banowati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watonana sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepane Baladewa. Kretan Nenggolo jeblok ketemu. Weh, lah sepatan ilepa. Aduh, mati aku. Aduh, waduh mati aku ini. Ini dayanya weh. Lah kok sikilku kaya orang di kekuatan melumprok. Kaya orang di otot bebayu. Kaya orang di otot balong. Orang bisa tak ubah kayak gini ya, Bagong. Bes, gue lagi ngasih roda ya. Oh jahitan weh, aku dibalik ke balik ke nanti lah nyilih rung rampung akan balik ke mboyo saya ngapain ngomong ke Bagong, jahitan Bagong, jahitan kowe ini salah, kowe ini keliru kowe jatuh minta kaya ngono kowe weh, pokoknya sopo weh yang mempalangi karepe Bagong rawe rantas malang-malang bakal tak putung aku ramawas sopo weh ojo kok Semar, Petro gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banowati wis dadi niatku tur dasare Dewi Banowati wis tresna karo aku ora bakal iso diogre-ogre sapa wae ora iso dadi palange Bagong aku balekno balekke nendi wong kowe rene dhewe kok kon balekke aku jopo nek aku nyilih nang Mandura kowe aja sembrono kowe omonganmu aja sembrono omonganmu aja marahi mumet aku lempok kaya ngene iki kowe sing gawe pancen sing gawe aku terus karepmu piye ngono sih ya, aku tak genduren sih. Hei, orang lungo. Lungo ada orang sak karep wong sikil-sikil kudu Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono kowe. Akhirnya kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ha sing gile mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggo ya Bagong, please Bagong. Bagong, piye? Aja lunga. Aja lunga aku balekke sik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Tenan. Sumpah. Sumpahe sineksen sing gawe urip, Kowe engko mateni karo aku nganggo Nenggala. Ora wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke. Mari kaya wingi iso mlaku. Tak balik ke isu melakunya nek nganti kowe ngantemi aku gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa lempohmu raming sak sikil gulu medun waduh mati aku Bagong cangkeme sing apik iki wis sampe bar tacet aja sembrono omonganmu aja sembrono ora sembrono iki tenanan nek nganti sampean ngapusi lehmu lempoh tangan medun, pundak medun, lempoh sing tingil-tingil meng sirai ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok kowe ora seneng, ya wis aku nek nganti-ngantemi kowe nganti nibani Nenggala karo kowe, aku manut kenapa apa aku manut Mario Baladewa wae lah ta wah, edan wah, kowe iki panjingan apa kowe? Kok ampuh men ngucap dadi ngucap kasembadan wah dalah wis rasa kok kan rame ndang lunga aku arep bercinta bedian iki iki Yai Ratu Banowati Bagong ora urusan sayang karo aku terusno karo aku ora tak manfaatke rugi padhake ora. Wah, edan apa? Wis gak lunga. Eh, kene. Ora lunga? Iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi wing ora lunga kok diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi.
aku harus siram aku harus siram kosokan terus kok dari Banawati tak kon ngandui aku senengin aja macam terus aku bobok terus didulang aku dari Banawati didulang dahar bar didulang dahar terus arep ngopo sok tahu kepo wah kepo barang iki apa ayo pulang ayo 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 kono tangane iki lho ngecek banget aku yo kaya aja pamer kaya aja mlereng kowe kowe tak kandake Pandhawa kowe omong ora wedi aku Gerai to babar pisan bilih panjenenganipun Kang Mas Bagong saged ngrampungi perkawis. Kula menika gumun lho. Panjenengan kok lakon-lakon saged kados mekaten menika dayanipun menapa? Aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting lak berarti iki wis iso dibedhek. Nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis di ayomi karo sing gawe urip ketitik. Sak ucapku mandi, sak ucapku kasembadan. Wis Banawati. Mula Kang Saka kuwi kok aku wis ora bakal pigeringa-ringa. Inggih. Ya, inggih. Aku saya sumuk inggih kersanipun godhogna wedang. Badhe kangge menapa? Siram batobat, obat. Ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter. Kari ngencurke? Inggih. Asik, asik. Nek aku dembenge kepanasan nih. Pol tak panaske tak nggo gludug sirah nglothok ndasku. Batu-batu padu ora nganggo toyo adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa. Ora ngerti. Monggo kula dhelaken dahar menapa-menapa. Ya martabake wis teko. Sampun. Ya dahar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa? Santai, pokoke engko lelakon selanjutnya mung kari nglakoni. Pokoke ora usah kuwatir kowe karo aku tetep i siap. Ingging istaken dawuh. Yo mlebu mburi. Monggo monggo kula dherekaken. Ayo gandeng. Nggih. Thank you.
sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Ambrakanggeng Awita denceng dencengan Bung Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. I, Yayi. Jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ngroko ing Ndarawati. Mila tinimbalan sak wanci-wanci wontenipun namung sendika ndederek lan boten badhe madal dhateng dawuhipun kadang kula ing Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu inggih sampun mboten kirang prayogi lan tansah pinanginganing kawidadan lampah kula. Kresna kakangku Werkudara piye? Badrarjo sarawuhing Kresna kakangku. Iya Dimas slamet tekaku. Ora ana mulang swiji apa Yayi? Basaku katuro tak tampa Werkudara. Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yayi Arjuna ndak tampa. Pangestunipun kakang tampan ana kula pundingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Iya kembar. Ndak tampa pangestunipun kakang tampan ana kula pundingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Mriki kula pundingga jimat paripe dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Yayi. Sasampunipun ingkang raka sowan tuwin para kadang sampun kepareng manem Brama dhateng suwanipun ing ngroko Ndarawati. Kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Wonten menapa dene paduka Yayi Prabu Amiji dhateng suwanipun ing ngroko ing Ndarawaraka? Menawi kepareng kawedhane ingkang kathah tumunten kababarna Yayi Samyaji, Koko Prabu estining manah krana sampun sawetawis lama kula mboten panggihan ngran paduka Kanjeng Koko Prabu ana ing batos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya saged panggihan ngran paduka Kanjeng Koko Prabu dene sasampunipun kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta babar pisan kula badhe nyara widhekaken dhateng lampahan ingkang sampun kula lampahi. Lampahan menapa Yayi? Watara pinten dinten ingkang kepengker mboten kula etang krono tumrap ingkang rayi Ngamarta lelampahan menika estunipun badhe kula supekaken nanging nyatanipun malah tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi anggen kula lampah pasumpenan mundhen ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa miwah garwa putra namung katon inggih menika panakawaning Ngamarta inggih menika pun Bagong Koko Prabu kados gumuya latah-latah sarta anite baita lelayaran wonten ing satengahing benawi dumadakan mboten ngertosangkan paramipun teka wonten toya ingkang anyapu dhateng lampahing palwa wekasan Bagong kendhang kapracondhang Kuntal kaprapal sedaya para kadang Kakang Semar nola garing menapa dene Petra malah sajaipun mboten maelu dhateng kawontenanipun Bagong menika kala wau. Estunipun mboten badhe kula manah nanging gandheng saya dangu musik wonten salebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu, pasumpenan ingkang mekaten menika kala wau werdinipun menapa? Kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Amedarna dhateng ing rayi Puntadewa Koko Prabu. Ing
Kresna sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta om dereng ngantos pareksa sami balacana nalika semanten kasaru pelajari punoto mandura Prabu Baladewa ingkang minggah wonten ing Dacaya negari Ngamarta karya kagiat kang samya mulat mangrum bletek-bletek pangudas maraning noting mandura Yayi Darma Aji sampun kejob penggalih kula ingkang sowan Yayi Bolo Timo Narpati Dwinares Swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon Sinawi Om Koko Prabu Mandura mlajar-mlajar kados lari alit minggah madyaning Dhatraya karya kagiat kadang-kadang paduka para Pandhawa wonten menapa? Kakang Prabu wonten menapa? Baladewa kakang kowe ning apa? Kakang Prabu Mandura wonten menapa? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ngroko tadah wadana. Ngantos suping tata krama kiranging subuh sita anggen kula ngabiyantu ngarsa paduka Yayi Persami Aji. Krana lampan ingkang lampah wonten negari Ngastina. Negari Ngastina wonten lampan menapa Kakang Prabu? Keparang mamba barono ingkang sejati dating ingkang rayi ngamarto mugian dados neng kawiningan kados menopo kagiating manah kulo nalika semanten ingkang ngroko tinimbalan sowan wonten negari Ngastina ngrembak perkawis penggalipun Nyai Prabu Duryudana ingkang sajaipun nembe mboten tentrem kedadak sowanipun abdi taman negari Ngastina munjo atur kersanipun Nyai Prabu Duryudana bilih wonten satu giling pria ingkang wantun anggebang datang prameswari Ngastina inggih menika pun Nyai Ratu Banowati sareng nalika ingkang ngroko tilik utawi dipriksa datang taman negari Ngastina kados menapa kagiat ing manah kula sareng kula pinanggih kalian tiang jaler ing mapan wonten ing taman mboten sanes kejawi namung abdi ngamarta Bagong ingkang wantun anggebang Nyai Ratu Banowati Kudoro. Iya. Janaka klepat tanpa pamit. Wah, ngerti sing dibebeda. Ya Wibanowati tanpa taliworo. Kakang Prabu, iya. Menapa Kakang Prabu sampun prisa piyambak? Sampun ngantos paduka kanjeng Kakang Prabu menika wadul dateng Nyai Prabu Darmaji namung pawarta nang nyatanipun boten kababar dados kasunyatan Kresna. Kaya aja micake wong tuwa. Aku adu arep dhewe karo Bagong. Malah sajake Bagong mentas meguru anyar. Dheweke digdaya sekti kalintang jayaning merang. Lagi wae arep tak wenehi pengajaran. Arep tak bondo ternyata tak krincung sikile. Bagong nyedake aku lempo. Aku ya lempo tenan. Lho. Lah kok kados mekaten kegiatanipun Bagong lho. Nyatane ngono. Ih, nah ngaten kok Prabu. Lelana kula nyuwun pamit kula ing badhe nitik dhateng Bagong menika kados pundi kawontenanipun. Namung kemarin ngono kula badhe idi panilah mbujung dhateng pun Arjuna. Mangke mindhak janaka menika tu mindhak ingkang kirang prayogi. Inggih menawi Bagong saestu nanging menawi nuwun sewu menika wau-wau saes Bagong lak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ora lagi. Thank you.
sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitir kanggo mitir aneng asto Arjuna wonten paring adab aku ngerti kaya ngapa to kagol penggaling Siadi barang midang resap daning koko Prabu Mandura yen to pono kawanmu Bagong anggebang lawan Nyai Ratu Banowati nanging kosek to nalaren petungen gelar lan gulungen aja nganti tuna tembe mburine liripun kados pundi kau paduka Kanjeng Koko Prabu mboten pitados kalian pengendikanipun Koko Prabu Baladewa lho aku percaya nanging apa ora luwih payoga lamun apa yang bakal katindake mau nganggo petung-petung sing ganep nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung kuwi luwih prayoga contohnya ngene ya to yen pancen Bagong iki mau pancen nyolong lawan Nyai Ratu Banowati utawa tumindak sing ora prayoga kelawan Garwa Ngastina nanging yen to ora Arjuna ora jeneng aku ngias kelawan Koko Prabu Mandura sarta aku ora percaya marang Koko Prabu Mandura kuwi ora nanging ana tetembungan gedung jero iso dijajake nang atine menungsa sapa sing ngerti ora jeneng aku kuwi duwe panyakla bawa sing elek lan Koko Prabu Mandura ora nanging Koko Prabu Mandura kuwi tansah cecaketan lan para sata Kurawa jer panjenengane kuwi minangka pengayoming para sata Kurawa utawa pengayom negara Ngastina yang nganti kowe engko mung dibentik bentik karo para panakawan lamalah kowe dhewe sing tuna lho nggih kasinggihan mekaten mula kena kena kowe nitik ning Karang Kadempel titiken titi preksanen Karang Kadempel yen pancen mengko ning kono kuwi eneng Bagong takonono sing apik takonono sing becik apa Bagong tumindak kaya ngono nanging yen to ora ana cetha lamun Bagong lunga saka bali wis mani mampan negara Ngastina Ngastina jujuken ngestakaken dawuh ning luwih dhisik nitik ning Karang Kadempel Koko Prabu matur nuwun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngemutaken dhateng kula mangkata ora usah kemrungsung ora nek kelangan Nyai Ratu Banowati ora wis ora usah kemrungsung nggih ngestakaken dawuh nek ming didumuk ora ya lumrah kok ning sing dumuk ora ya ming abdimu dhewe Bagong dudu wong liya ora apa-apa nggih ngestakaken dawuh nanging Bagong menika cok sembrono cok tembung kok nganggo cok inggih kula nyuwun pamit kula tak nitip priksa wonten Karang Kadempel titip priksanen dhisik ning aja kesusu ngestakaken dawuh Koko Prabu ya Arjuna
Kaya adat sabene. Anakku ledo gegojekan. Biasane sok randa sawetara. Lah kok iki ming sak nyukan wis sowan ngersaning bapak. Sing siji ora lahir batin apa le gojek. Sapa? Anakmu sing ragil. Lho. Jari mau tak jak omong-omongan. Muni atine iki sedih nyawang apa kaya wis sepet ngono. Bagong. Eneng apa tole? Embuh, Pak. Rasane kok aku iki kaya ora iso seneng atiku ngono lho, Pak. Ya sebabe apa? Apa padu karo bojomu? Ra, aku iki sakinah mawadah warohmah. Waduh, gayane ora. Rukun karo mantumu. Apa duwe perkara karo tangga teparo? Ora, aku iki wong sregep. Lah ngopo kok sedih? Ambuh. Radong aku, Pak. Aku iki kok ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi iki untukku pidel, Pak. Untune copot. Jarene wong ngerti untune cepling ki arep kelangan. Jarene ana sing arep ora ana. Mbuh kakangmu, mbuh sedulurmu, mbuh sapa sing ora ana. Mbok tolong Pak dijawabke dadi mati gareng wae. Sampluk mencelak. Sembrono. Wah, sembedeng. Tonyo sisan. Kene iki anake cilik-cilik padake ra. Ora usah to gagas. Wis. Sing baku atimu seneng, nek pancen kowe rasamu sedih, nyuwun ngersaning Gusti supaya atimu digawe seneng. Wis bola-bali, Pak. Mbok pirang-pirang dina iki kok aku ki ngewangi bojoku masak rekane ngerajang Lombok ya keperang drijine kena lading rekane mlathoki kayu ya keneng jempolku. Wah jan kok kaya wong kok keloro-loro ta aku rekane ngewangi anakku kembulan mangan ya entek. Wah awi jenenge ora keson jomba ya pancen kowe iki bladok gone anake barang dipangan. Embuh mer aku rasane kaya wis memeng ae lho. Mau aku dampiri gareng di Jagoro-goro mau jane aku arep izin. Mbah, goro-goro kok izin ki ora entuk, kewajiban kok izin. Wis rasa to gagas tole wis. Nek ngono kowe rasah nendi-nendi. Nek upama iki engko aku sowan ning Amarta kowe nang omah wae nek atimu ora jenjem atimu ora kepenak no. Bagong. Miat pelangan neng kalanggiwan agar
andan moncar om tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasuran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing katrenjo praptaning Raden Arjuna karya kaget sang yaning para para kawan wae semare koden prayet kos muriris Koten Prayitno semure resiko balik titiyo nigondoyo nitriso nyopurnomo sasi ing le ngombangnya orang anggo aturan mer aun demong le iya joko atur semari watonnya lekop orang ngambah telu barang ngambah telu binon bingung kok binon anggere salah titenono medun tak kampleng iwonongan wah wes arep arep dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa iki sing demung ndara kembar lho terus nekulo karo nekuli iya iya kuwatir ora apa sasae lho mar ora ngerti-ngerti mangu wopek sih manyura tratapan aku istuku iki wong cah pinter kok paketan bae lho iki mar Kakang Semar wilujeng den rawuhipun iya mering sambi kolo bekti kula ndara nolo garing tak tompo bekti kula Gus nolo garing tak Petro tak tompo kok nolo garing kabeh ayo sing kita aku ayo ora-orane madake bekti kula ndara Bagong tak tompo enten apa rawuh-rawuh kok masuryane ora kaya adat sabene enten apa ndara wih ngandel ora gawe tratapan dodo kamu ki ora seru-seru aku wis arep nabuh kapok ora we senengane kok nek kleru rasane lho mir ora enten apa Gus Kakang Semar kula aku butuh karo anakmu Bagong enten apa ngandel ora tanda-tanda iki lah aku sedih iki gitu. Truk lah ngopo kok Ndara Janaka kok butuh karo aku omongan aku ora ndede Ndara Janaka kok ora golek utangan ya Ndara Janaka kok utang kowe iki jur wah kowe iki nguyahi segara wis asin ya wis butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa to apa ngono ya wis maju kana Bagong karo bapak darahmu butuh karo kowe maju kene Bagong enggak ngestaken dan mikunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Bagong nun kowe tak takoni wangsulan sing jujur kula niku wong ora tau gara ndara napa sing kula atur kene iku jumbo kalian ati kula ati lan lati
Makarti. Iya. Kowe iki mau saka ngendi? Lho, gara-gara. Sadurunge gara-gara. Dandan. Dandan cara Bagong. Kula mboten ten pundi-pundi, kula medal nggih ming gara-gara niki. Bagong. Nun. Nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midono karo kowe. Sik to, masalah ini ku nopo? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggebang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh, iki terus sing marai aku sedih. Ora gonggo kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho. Kowe ngerti to aku ki nang omah terus. Aku ora lungo nang ndi-ndi. Lah kok wani kowe nggebang karo Banowati? Truk. Ora memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lungo gawa tas kae to, Gong. Tas go ngembleki ndasmu iki. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Anak kula kok nggebang karo Banowati niku anak kula niku paitane napa? Omah mung kari kompor tok. Nggebang karo Banowati niku terus paitane napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Ning diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Kurang seru kok kowe. Oke. Ameng sing siji sing seru kuwi mung ngintil apa piye, Gong? Ora apal-apal ora. Sik, aja bahas aku nabuh. Iya. Aku lagi. Lagi dijak rembugan Ndara Janaka iki. Bagong. Nun. Mingkari ngaku apa ora? Mingkari ngaku apa ora? Estu kula mboten pripun-pripun, Ndara. Yakin sumpah. Nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara, lah mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sak penake dhewe. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Tru. Are jajake nang warung. Wo. Kowe krungu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to. Iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sak penake dhewe. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung, longgo warung. Ngosane kok ngono nek warung tenan aku kandhani, Gong. Tru, iki kondisine genting lho, Tru. Orang gleceh sampai naik dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusaka ngene nganti aku disuduk mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet. Ono kawan malah mlayu ora wani mangsulan karo Janaka. Cetho mbok singetake gedhoamu ingkang murang toto Bagong. Tru, nek cara mulai nabuh kaya ngono kuwi kowe gampang kesel. Kleru. No penak wae. Engko nek diseseki dadang tak lagi keras. Ning iramane rasah tambah. Ni tak dadang nek ngono. Wah. Rambuté gondrong kok susuh mprit. Langgo mikir ora. Konjur apa-apa Ardiyaya. Aku pitil tanganmu nek carane kaya ngono kuwi. Ha iya ya. Golek alem. Loh, Semar nesu kae. Awak dhewe ngomong tanpa topik dalam pewayangan. Semar nesu. Ah, Bagong nasibe piye? Wis, bapak kae wae ditutke yo.
delora wis iki numusi laku ngrajangi apa-apa kena lading ngampaki kayu kecocok sikilku. Aku meng arep diarani nggih Bang Banowati. Anjo aku ki posisine sebagai apa wis coba. Nek aku ki satriya, nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat, duwe derajat ngono wangun. Ha meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati. Monggo kono Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayo wulan putu ngitung lintang. Kandara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho. Monggo Kandara Janaka iki wis nesu tenan ngasta tespen ngono kae. Mesti wong iki pateni tenan wis ora iso dindakke tenan. Ha cipate Ndara Janaka mangan kaya ngono. Wis jan ngrekoso uripku iki. Aku ndelek ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku. Iki mumpung ana tulisane apa iki? Tlaga Njonge. Aku kok le mayu nganti tekan Semanu ta iki. Edan. Wah, wis cilaka tenan. Monggo lagi kimplak-kimplak kaya ngene. Wah, jan. Coba Ndara Janaka sengara gelem nyemplung telaga. Aku ak nyemplung telaga iki wae. Nengah rak sengara dipateni karo Ndara Janaka, sing penting urip. Dasare aku ya pelatih pon. Wage kliwon. Paing jumadi lawal, jumadi lakin. Enak ora ngono ora rampung-rampung iki aku ndak tak nyemplung terus mbecang. Mbecange menjo ora ngerti. Bedang ki ora nganti klelep ngono ning sikile mancal-mancal nggi ngono ki jenenge bedang. Oh ya iso nek gaya dada. Renang ki paling tak senengi gaya dada kok. Anggre wis cek ngono. Mengkari sikile ngene-ngene wis. Wis beres tetep kemambang ya. Nyemplung ah. Tinimbangan ni kowe tekaning pati mergo saka tangane Janaka. Kowe golek dalaning pati Bagong Syukur. Muga-muga nyawamu ditampa karo sing gawe jagat diaporo. Keluputanmu nggon wis duwe gedhoan. Wani bakal ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Ketok enggonmu budal nalika Siadi nampa pengendikaning pun Kakang mau rasamu sareh rasamu sabar nanging bareng karo Bagong lah kok mobal babaling kanepsonmu mekasan kowe ngligo pusaka Bagong mbok agar-agar tok pateni tumuli Bagong nyemplung ana ing telenging tlaga ing kegedene semene. Arjuna wonten paring adawuh. Aku rak wis matur karo Siadi to aku wis kandha karo Sira Yayi. Siji niti priksa karang kadempel, loro niti priksa Ngastina. Kuwi kudu dititi priksa kabeh. Yen kabeh mau pancen wis cetha, nindakno swiji-wiji ing datang tilaring pamitung. Nanging lha kok jebul Siadi dikuasani marang hawa nepsu. Wekasan ora nganggo petungan Bagong bakal mbok perjaya. Kok ora Bu sampun cetha Bagong wantun ngewat Kakang Mbok Ayu Banowati. Kosek to. Ayo tak anti
niti priksa ngestina. Mekaten, iya, kula dherekaken Gusti Prabu. Iki sing jeneng cenanangang. Wis disuwuk barang isih nano-nano. Nang nabuh terus ya sok gamelan dhewe. Ngene iki jenenge renang becang ki ngene iki. Ora iso klelep. Ah piye gleleng to aku. Pokoknya anggere slamet saka Ndara Janaka. Wis bangane aku engko nang pinggir telaga dinyunyuk pusaka. Nyus. Janaka wong mancing. Do mbayar ora kae kok dosane. Wah aku nek nganti kena pancing tenan di Janaka. Takon ngijoli legane atiku wis men. Arep resak suwe-suwene aku nang tengahing telaga kene. Ucap kacarita Kilurah Bagong ingkang kumambang wonten ing segoro anakan nalika semanten datan ngertosangkan parane kaya sinedot onang toyo onten sak lebeting toyo ya dasaring bengawan kejawi nalika semanten sejati kang pranyoto amung sinaut sang iwang baru no manjing gisi ing bengawan
Sinongwati jagat kinari among Mbak Lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambrekanggeng Bawito dedenceng dencengan Om Rumangsa ora dolanan kelut iki kok malah ana nalindra sandangane ting srimbong ora karu-karuan sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? sing sok nang omahmu wae apa? Heeh, udu. Kae sandangane ten srimbong ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu, sinuwun. Sampun inten kula tumambuh yakti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Kula nyadhong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk kalit kados mekaten menika. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara. Kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Duda Manangunung Bojogati juru Dyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, tobat, tobat. Monggo ingkang gumana musik ana ing atiku kabeh wong sak negaraku padha ngandha padha ngandhake Semar Badranaya kabeh jagat iki kanthi keberbeken marang asmaning Semar Badranaya ning lha kok jebul marang aku ketemu lho lha ming wujuding kawula cilik monggo iki dudu wujud negara dudu wujud kadipaten lan sak piturute iki ming bali wis maning kawula cilik waladala jagat Dewa Bathara nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Monggo Semar mapan ana ing Nusa Jawa, aku mapan ana ing tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemen ketemu karo aku kuwi nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja. Iya, dasar kepara nyata. Kenceng manis wae kenceng. Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar Kuranyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar derajating batur. Lah kok iki akeh piyai-piyai sandangane ora panging sandangan cara Nalindra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Waladala, edian.
Prabu Puntadewa wiwit nganti rawuh ana ing Karang Kajempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindrandarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negara wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal sewu dasari titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrana. Niku pun biasa. Edan edan kekuatan apa? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur demat yo. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkong sinuduk putung. Neng negaraku Semar kuwi tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone Dedaya liwat saka ukuran manungsa lumrah. Mangger yen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku butuhke kawulaku kuwi biyen nek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sak karepe. Arda majang Werkudara ya sak karepe. Sing penting suarane wis milih aku. Aku wis dadi ratu. Aku nyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawarti Mbah Dendha ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melet-melet ya mudharo. Iki termasuk nganu, Reng. Termasuk apa? Pemain bal, Pak. Gusti. Turu apa, Reng? Heeh. Mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Leres-leresane truk kuwi banget. Iya. Wah, edan-edan. Yo, Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni yen to kowe iki wong pinter. Ora aneh mulo sangganing para satriya-satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biyo-biyo. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun pirsa. Sinuwun Prabu, sinten mau Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku akeh dikepanwelak ing Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku ketaman pegebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan bekasan landang loro, sore loro esuk mati, esuk loro sore ketiwasan. Wis akeh sing padha tekaning pati, blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku mula aku mbudidaya. Ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mula bebantal Batasari, Mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negaraku bisa waluya nirmala tumajati jati tengah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe glemo, kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi, kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negaraku. Batasari, Mbak, ya prajaku. Mar. Yen kowe kepengin njaluk pitukon apa? Kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar, pirang triliun tak
bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budhal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping nitra kowe wis duwe kraton ing magrum-magrum. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Yo. Jarikmu wis ora wangun dinggo. Ganti jarik sing prada, Mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sakurungan jago ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa, watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumomo, panu kadas kurap ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita. Ning yen kowe njaluk ijol wujute lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Botosari, Mbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku ing Botosari, Mbak. Kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Botosari, Mbak. Tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku, aku ora boyong kalawan kowe. Bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mulo tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedha dening para kawulaku. Luwe becik aku ngludha paripeksa lawan kowe. Aku ngludha paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ning negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa karang kademel kena bumi angus legane atiku. Sawai aku ngucap bumi angus karang kadempel kok ana menungso matane gedene ra jamak-jamak. Iki sapa iki? Lek no mripatmu gatena gobongmu. Putrane Ndara Werkura Dara Raden Antasena. Gondene cuweke cengle. Nilai sedelo. Moh. Alah, moh. Sopo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Iki akeh. Akeh kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakane iki, aku aja tok anggap bergurau. Atau aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran. Kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenemu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani karang kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongen ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karangkadempul. Kapolsek kok wetonan shopping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbok nek ora iso crito iki rasah crito gong. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngopo cerewet terus? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapa enake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arto boyong-boyongan. Ora masalah. Arto kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar.
Neng ora sang ngucap arep bumi angus karang kajempel. Karang kajempel ki bumi kelahiranku we, Mas. Karang kajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir neng Karang Kajempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib berani Karang Kajempel. Sing wajib aku iso jaga Karang Kajempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kajempel, arep gawe geger Karang Kajempel, ajange ora neng dadane Semar, neng neng dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah yo santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dinglek. Rupa kok kaya dinglek ya, Cuk. Bola-bali dilingguin. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dinglek. Tenan, aku nek arep dilingguin mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagad Dasar kepara nyata. Arep ana ning kene iki akeh satriya-satriya akeh Nalendra. Neng kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karang Kajempel do mapan ning Karang Kajempel kanthi tentrem kuwi ning pundake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek upamane iki dadi gelut antarane kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Walada. Cengengesan. Kandhane malah. Mangan apa kok gumo-gumo? Lho, aku iki guyu ora gumo. Ayo, kowe ora usah kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kajempel, Bagong sing ora trimo. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan? Kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karang Kajempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tak antepi kowe nandang karo Bagong. Dai Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Klasri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae ababe batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Arane karo bawenan e. Arwane karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekne raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Modar kowe. Centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangkah tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salah Bagong. Weh, kosek, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon.
kula mboten dawuh, kula mboten akon sampean, kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku Ndara niki mang tendang, iku kalimat perintah. Berarti sampean kulokon. Nek nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun riko ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku amin padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun, Den? Wah, celek. Kapusan karo Bagong. Eh, lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhantan sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune lu cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggu tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakabeh nake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dal ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara. Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Ndara Janaka. Ngono apa Bang Petruk edan ora. Ampun sare. Ora Petruk. Ha kok gagap-gagap. Mak teratap aku Werkudara nek ora iso nglampungi tegese si Adi iso miwiti ning ora iso ngrampungi iso nggelar ora iso nggulung aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cah jire iki. Dianggep aku wong lu wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayue kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Nek saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saedan kok. Ora tututi. Gong-gong rasane tak ora rasa. Gong ora rasa. Ora rasa di merasa di ngono to. Ora rasa to. Sabar, sabar. Karo bendoro kok semen ngono. Semen to, Truk. Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah. Lara dikeplak Ndara Werkudara. Ha iku ya gawe masalah. Oke, masalah apa? Aku ya, Truk. Ben ora. Kok ora tok penging. Mbok doyak kono ra wani. Ora wani kok dadak. Ha mau tak tutupi iki ya ming kanggo akting kaya mudara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ono aku takokke.
aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Sinuwun, kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindhaipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar. Yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar, aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane saiki do metu njaba. Iya, iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, iya, pono kawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian karang kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo anu ya Prabu Panggulan Jagat mau. Iya, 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 ya, karo calo karo petro barang ya, Tru. Ayo. Ndak engko dukani Bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dirakan manjing sak lebeting Bali Wisma. Diponicipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya, Kyai Semar. Ngistoke dawuh sak wontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya, Kyai Semar ora dadi ngopo. Agung tilik ana mbokmu wis rampung hurung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Uwes, Pak. Syukur. Jangan lombok. Weh. Tempe. Heeh. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak, Pak. Aka iki nggo aku weh. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Eh monggo, Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarwiya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggihya yuwono. Iya, Kyai Semar. Thank you.
matur nuwun. Ya, matur sembah nuwun, Mak. Wis kelakon sowan ana ing dusun Kalinangka. Ya. RT 04. Griyep-griyep matamu, matamu kuwi. Bangun jiwa. Kak aku ki arang ya mripat wis rusak kok ya no. Kacamata ya malah tiba ilang. Ya. Ya wis ora apa-apa. Kalinangka kasihan Bantul bangun jiwa. Ya, mbengiki kepareng ngadani merti dusun ya, Mak. Iya, ngadani merti dusun. Ya ora ana atur ingkang pantes diaturake jaba muga-muga apa sing wis dijongko, digayuh dening para bapak-bapak. Pinisepa mudha werda mitra kawruh sing lenggah ning Kalinangka kene bisa kasembadan lan bisa dijabahi dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat ya, no. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Iki awak dhewe suwan mrene sak rombongan. Ya. Tur dasare ya iki ngagem gamelan wayange Pak Mantuk nek ora kleru. Iya. Ya isih sedulur karo Pak Gedek. Ha iya. Adine Mak Gedek iki Pak Mantuk. Oh. Sing tuwa iki ngene, sing cemem ngene. Aja sembrono. Aku nganti lali ora ana nggon aku iso pangling-ling lho nak. Iya. Ora ana nggon aku tak takoni saking pundi, Pak? Samane iku lali-lali kula napa Mas ngono. Tak mat-matke. Walah, Pak Mantuk mbiyen tau tatine bali karo awake dhewe iki isih enom. Iya. Saiki wis tuwa. Iya, wis pirang taun lete kok mayak. Iya. Ya wis ora dadi ngopo karo isi san ngaturake iki. Eneng plakat pancen ditulis bintang tamu Seono dan Elisa. Ning anakku wedok Elisa iki isone sowan mengko gara-gara ana. Wo, oh. Iki eneng acara mau aku matur panitia ya wis disak ditrima. Ya. Dadi ya kudu sak tunda sak bilik-bilik. Ya. Dana Elisa ya tak jalukke dhewe mengko tak balekke separo. Wo. Oh. Merga isone temangkat ya mung separo. Aku tetep tertib profesional kono. Ya. Ora kok limbukan ora iso terus ditetakke kabeh iki ora. Ya engko dikundurke. Sesuk-esuk nek kelingan. Oh. Konjur nang kelingan, mesti kelingan aja kuwatir. Ya. Ning ora bakal nyuda kemeriyane bengi iki mergo sinden kuwi sinden patokan kabeh. Ya, sinden iso anu cilikane mangan bung kabeh nok. Ya. Bareng gedhe ora ndisin. Ha iya. Mula mentale pancen wis mental dadi-dadi kabeh. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Wah, gamelane apik. Wayange ya apik, wayange ya becik. Ya. Iki ya disewake. Iya. Ya ora apa-apa. Heeh. Matur sembah nuwun pisan meneh. Muga-muga tansah njaga marang guyub kerukunan. Ya. Lan uga bekerja sama karo Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul, no. Oh, iya ya, Mak. Iya. Dalam rangka bersih dusun Kalinangka. Iya. Utuku nek ngono kae gleleng ya, Nak. Heeh. Kaya iji enom kae lho rasane. Nah, asline ya wis. Kowe nek ngerti aku nek buka blangkon ngene iki wis do pangling kabeh kon. Lah ngopo? Aku buta saiki. Po iya. Kene iki ora ono rambute pisan. Mbok ora apa-apa sapa sing ngeplaki terus iki. Iya. Nek bayi dhuwur ana rambute iki genah konangan. Iya. Mesti kelakuane bapakne kuwi. Iya. Nyundal-nyundul ning aku iso ora. Iya ora apa-apa. Mulane aku isin saiki nak. Iya. Mesti nek ndi-ndi nganggo topi. Iya, wis ora apa-apa, Mak. Iya, ya diaturake iki mumpung ana masih ana. Wah, suwe ora ketemu seneng ora jamak-jamakno. Wah, arep ning Kalinangka kowe beskape anyar. Iya. Gleleng benike emas kuning-kuning jan. Iya, ayo. Monggo-monggo masih ana jumeneng mriki wong rencange nglipur sangyane kala pamirsa masih ana saking kiwa kiri sing ana iya api ya dagelan iki nek wis ana wis entek. Iya. Pokoke iki engko aku nek nganti kemekelen aku izin panitia medun nguyuh lho, Nak. Iya. Lah dhek mben kae tau ya aku nganti kemekelen nganti kepoyo-poyo mergo se ana. Iya. Dagelan ra nganggo konsep ya wis ngene iki. Kula piyambakmu nika kepoyo dhewe kok. Sebabe? Nun,
sebabe beser. Nggih, menika dipun timbali warga saking Kalinoko. Nggih, bangun jiwa. Bangun jiwa. Jiwane dibangun ben uripe saya maju. Nggih ta? Heeh. Ning keplok siji wae. Keploke ra apa-apa. Sing penting ki kelanjutane. Kelanjutane maksudnya piye? Lho, diteruske le do seduluran. Rukun nagawe santoso, nak arep kuwet nah kuat menah ya ekonomine digawe sing kuat. Betul. Wah, saiki mundak lho sampean. Habis kape anyar kok. Alah mengkono e keloro-loro. Leres. Wah, kok nganggo lambang bintang kok. Nggih, menika. Kok Gatut Kaca. Mboten. Kok ndak Gacuk Waca kok tuwa. Gatut Kaca kok Gacuk Waca. Omong guys mulai klera-klero. Ajih. Eh sentek untune ana asin. Kuwi pasangan kuwi. Nggih, pancen kula rada bladok. Namung kula pangan dhewe kok untune. Kowe ngopo? Iki oke lho penggemarmu kae kanca-kanca. Ajih kanca-kanca kula kabeh saking PWKS ya kathah. Saka nggon Maklaran Pit ya ana. Sapa Maklaran Pit iki? Atak goleki angel ya Mas kae. Ya wis kono wae yo. Yo bane rasah digowo to. Nggih. Sehat to Mas Yono? Ya alhamdulillah namung sekedhik flu. Ora kok pasuryane kaya pucet. Oh nek niki dasar. Tapi kalau niku semakin lama kok semakin bagus. Bangane ra ono le ngalem. Ayo sing areng alam ya sapa? Ayo ra ono to wis. Ya wis rada sak untara ora ketemu karo aku kok ya. Aku ya mikir po saiki sengit ya karo aku. Lah kok sengit ngopo? Kok ora tau dijak. Cedhak wae ora dibel aku ya. Lho cedhak iki ngendi? Nun. Pas cedhak pas nang endi aku? Lho pal bapan. Pal batang Gitu ta? Pal bapan. Lah nggih, pal bapan. Anu Bukir Sari kae tak bel ya HP-mu mati. Dek nopo? Nang Bukir Sari wingi kae? Mboten mawon. Tak bel kok memuni nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Ah, niku pas sibuk. Nggih. Lah iya tegese ora aktif. Lah nggih. Nek aktif wis tak kon mara kowe. Lah nggih, tur nek kula aktif kowe kula ya mara kula. Omongane ora jelas. Niki wonten anu titipan sekedhik niki mau. Apa? Anu Dimasena. Waduh. Saking bapak-bapak polisi. Nggih. Monggo kula aturi mriksani wayang nggih ampun ditegakke griyanipun. Oh nggih. Lan motor-motor sing gadah lho niku. Nggih. Atos to. Tak omongi to. Piye semene iki kagungan motor kabeh. Aku iki kur manut ngendikane Pak Polisi ora tak kurangi. Sing muni sik gadah Pak Polisi ya. Heeh. Kula aturi nglebetaken griya menawi sedeng. Wis lak ngece meneh to. Lah iki piyai kene iki omahe gedhe-gedhe. Lah ngerti. Ora kaya nggonamu mah ming kebanjiran terus. Lah nek rak seger. Seger. Kok kebanjiran kok seger iki? Sesuai alom-alom mecet. Kula niku ter iki pun apa rene iki keluargane Pak Panut ya akeh. Ya to apa mo panidi. Ya di ya. Aku ya kur ngawur. Sing ngendi panidi? Aku ya kepen cetok gapyak ngono to. Oh, tak kira. Nggih, Mas Eno. Nggih. Wah, jane sampean arep dikancani Mbak Elisa, nek Mbak Elisa isane rawuh mengko goro-goro. Sampean ora bali tekan goro-goro. Urusane karo aku, ora karo panitia. Mbok sampun ngaten menika. Kula niku nembe betah saestu. Eh lho, Mas. Aje. Aku mau matur karo Pak Mantuk ki semune atiku ya getun. Ya kok aku kok ora iso nyukupi apa sing disuwun karo panitia. Mbak Elisa ora iso teko. Ya tekane engko goro-goro. Mula masih ana mengko ya tak candhet aja teko-teko kundur. Sampeyan kuwi hitungane goro-goro ora karo panitia karo aku. Wong kula nggih pun dibel kalih Mbak Elisa niku. Muni piye? Kring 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 kula to minggir. Kuwi bel apa pit? Bel pit. Trembelane. Nggih nggih namung sekedhik ngeten niku. Anyar terus. Alah dene bus kape ya anyar. Nggih. Jahitane rung bayar kok sembrono.
Penampun kuwate. Nggih, Mas Eno. Santai mawon. Nggih. Ya. Ayo bengi iki ya tak isono sing tak sediani kanca kono. Oh, iya to. Sopo? Mbak Tatin. Nah, iki ya ora kalah gayeng. Ya. Ya, Tin. Seono ketoke wis seneng banget nek entuk Tatin kaya. Mboten, Mas. Kula niku mboten tau seneng tiyang estri. Ning kula lene kokke kula niku kathah sanget. Sing nek kok sampean? Putri-putri. Triputri Bu. Putri. Heeh. Oh, ya syukur nek do nek kok ya. Kabeh do nek kok utange. Tatin ki ya nek kok sampean. Nun, Tatin ki ya nek kok sampean. Waduh plerokane. Amo mawon nang nggon apa transit muni anu Pak Mengke kali Masiono lho apa? Heeh. Kowe engko limbukan ro Masiono sik ya. Isin. Are rada berbunga-bunga ngoten. Ngeri. Lah engko nek bocahe wis muni seneng wis ora iso dipenggak wisan. Ya wis dadak alteran iki. Dadak apa? Alteran. Kok dadak alteran? Ben potok. Ngece kowe ngece. Lho pripun ta? Ngece dhek nek potok. Mboten, mriku ra sehat kula cilik. Lah hmm. Piye carane gedheke? Halteran, Mas. Halteran kok ngene? Lah piye? Ngene. Aku nek loro. Amboko siji, Mas. Ayo, Din, ngadeg, Din. Ya, iya. Niki saestu to? Tenan kok ya. Ayo, Din. Waduh, getun geduwung aku. Gak getun geduwung apa? Kok ra mau-mau. Mangga wae iki ya. Iya. Nek ngundang sapa iki? Kamas. Oh. Mbah. Pripun Kang Mas? Iya. Wes, kalau mbien nika kalih kula ta? Kemutan mboten? Oh iya kowe tak ajari ya, Kak. Nggih, kula tesih kemutan lho oleh ngajari jenengan iso. Nuwun nggih, Mas. Kok nuwun ta? Aku nek methuk wong ayu ki ra cetha ya, Mas. Lah pripun? Oh sik, kok ra cetha ora cetha matane apa-apane? Ora. Oh piye? Kek arek kepiye? Lah nggih mboten sah pripun-pripun, biasa wae, santai wae. Kalem mawon, nggih. Boso ora ya. Rasah boso. Kalem aja. Iye. Ye. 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 Pripun, Dek wingi nika tau bareng kok saiki lali? Ah kesuwen kok. Kesuwen lha. Kesuwen le petuk meneh. Lah saiki wis petuk terus arep piye? Biyen le nyelirani Mas Geter ya, Kak. Nggih. Lucu lho kayu biyen yo. Lucu po? Ketoke ora e. Ora. Ning rak wani ngawur to. Sing penting lucu karo aku. Aku kira sapa-sapa iso ngladeni kok nggih Mas Geter. So Mas. Iya. Ngejak ya. Ayo beres lah aku kuwatir. Nggih. Nggih dek wingi ketemu, sakniki ketemu meleh. Kowe saya tak sawang-sawang kok. Oh ya isih tetep. Ngapa? Lah ngapa? Piye? Tetep sehat ngono lho. Iya. Kowe dek dolane nggon aku wingi ya nakoke Tatin. Ki Tatin kok main ngendi to ngono ya gayane. Seduluran kuwi aku e. Seduluran ki kudu ngerti. Oh main ngendi? Sak mangsa-mangsa aku dolan ning ndi ngelak kak iso mampir. Terus kok ngelak? Maksudnya? Kok nek ora ana wedang. Ya arep nyun mi. Lah iya. Lah aku dadak nanggon aku. Kok dadak merot-merot cangkeme ngapa? Kalingan anakku biar kalau. Sing ngendi? Ngapa? Anake ngapa? Aku nek kalingan guyu dhewe. Lah anakku ya persis aku, Ce. Heeh. Cange ngelake mbokne kesel ya lho. Heeh. Ora dituruti kok kelap-kelop. Susah aku. Iya. Ya men ngerti omahe Tatin. Nggih, dereng ngertos ta? Pundi ta? Ngendi ta? Ngendi apa pundi? Ngendi ta? Ngendi kono kae lho. Kok ngendi? Ngerti jembatan Bantar? Apa kowe sok ning isor jembatan? Mboten nggih. Bantar ki
Progo. Nggih. Niko ngulon meneh. Wah nek iki cetha sajake tenanan iki. Heeh. Eling ngandani. Lah kok nek ngelak tenan tak ya mesakake to aku. Iya. Kok nek dilalai mampir ngono aku terus tak kei mikku. Ora ya njuk piye ngono lho. Nggih. Gelem ora kira-kira? Ora menetan meso to? Saguh. Ya ora oleh muni sagu kok le ngono lho. Saking ngumpeke sagu. Lah ya raketan teh kopi ra ono. Lah nggih enten, kopi napa teh? Terus apa neh? Napa neh? Napa neh takon kopi teh kula apa neh? Apa neh? Lah apa nange? Lah aku nduwe kopi teh karo karo coklat. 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 Rung mesti. Lah milih sing endi? Tak omongi to. Iki lho ana nawala, iki lho. Okay. Pak sapa saka Pak Mantruk? Oh, Pak Mantruk. Sugeng dalu Pak Mantruk. Sing endi to? Pak Mantruk sing endi? Sing endi to? Lah? Ah, ya. Endi? Ki panitia merti dusun nyuwun fragmen suminten edan, Tatin karo Seono. Apik iki. Gak kur wong loro to prakane. Lah ora apa-apa. Lah kowe milih sapa? Dadi Den Broto apa Gendro? Aku maling ae, Mas. Kok maling piye? Gendro ora Gendro. Gendro apa Gendro? Gendro ning sok Gendro. Edian kok iki. Oh, Gendro ta ya ora. Aku ora apal ketoprak kok ya. Lah aku ya ora. Nek Tati anu nek se ana Gendrone Tatin cempluk. Cempluk. Heeh. Kula sing doyak. Iya. Cempluk apa cempluk? Cempluk. Nah, soalnya ya cempluke cempluk. Wah, aja madhep rene to. Lah piye lah, momon kok rasa madhepan kaya semrepet. Lah ngopo? Duh. Lah piye nek omongan ya cerak-cerakan adepan-depan ngene iki. Ning tenang, Mas. Oh piye? HP-ne bojoku wis tak delike. Lah ngopo? Hanya tremenge. Ya ora nek nang panggung ngene iki rasa mikir bojo. Oh iya iya. Lah iya. Mikir ya aku ora iso mikir kok ya. Weh untune putih. Weh ra nduwe untu. Lah piye to? Ya duwe ning ngompong ngono. Nek ra duwe iki rak blas. Ya duwe sithik. Sithik. Hmm. Mah nyelekit. Lah kuwi nandi to ya nuntune do dolan nandi? Eh, untune. Iki wingi. Turu nang dalan. Nggih. Kebiaran. Alah. Krana wong tuwa nganggo teken. Terus? Lah kok tekene digedhoke nang cangkemku. Tadi rompang ngono. Oh. Hei, ayo ge diwiti. Gentro sing sangar. Oh iya. Sing galak. Ayo, ya. Karo iki sadurunge awak dhewe ya kudu mengaturkan bila sungkawa. Oh iya, injih. Karo penjane almarhum Bapak B.J. Habibie, Presiden ketiga Indonesia. Ya, mugi-mugi Husnul Khotimah. Amin. Amin. Ya, jaluk ngono ya, Mak. Iya. Ayo, diwiti. Si cempluk saka pasar gentho wis nang dalan sik. Pasar ngendi? Oh, sasa takoke pasar ngendi? Oh, lah engko nek nek ana wong tekon penonton kae pasar ngendi ya. Ora ana ketoprak kok takon penonton. Apa pasar kewan wae, Mas? Ngapa cempluk nang pasar kewan? Wah, urung-urung kurban ding ya. Heeh. Oh. Ya, ya. Turuk, turuk, turuk. Sing galak lho. Ayo kowe wiwit mlaku. Ayo Tin. Aku wae ya. Ngopo sik? Lek ana. Lho eh. Dicegat kok sliringan. Wah, ketoprak goblok kabeh. Sabar, Mas. Gentone iki nyegat kok ndur sliringan ngopo? Iki mau. Gak ana wong liwat ning ngarepe. Mbak minggir akan
dok. Iya. Iya jemblok iki. Mbok suarane ora sing. Lho, yo jemblok iki. Wis suro menggolo, Mas. Gentok iki anak warok, suro menggolo. Nek gentok iki glece. Oh. Iya, pemane piye pemane? Eh jemblok iki. Oh iya. Iya, aku cemplok arep miyar ngopo? Mbok minggir aku arep liwat lho. Tok gentok. Lek omong dipedhot. Lah piye? Kedawen ya. Lah aku mangsuli lali. Aku seneng sing dawa kok. Eh? Aku mau nanti pedot-pedot. Kowe pengen sing dawa? Heeh. Tak cek sik. Arep nanti. Ngecek apa? Ngecek kae bapakku dhuwur. Ya yuk. Mbah minggir. Saka ngendi kowe? Saka ngendi? Saka ngendi? Aku saka pasar. Arep apa? Saka pasar ngopo? Ayo tuku janganan to. Janganan kok dituku. Lah apa nek ora janganan? Mbok wis tuku sing wis mateng. Lah ora ana nang nggon aku lho. Mampir nggonku. Hei. Iki kok iki nyegat cemplok ora ngrembo janganan. Ngrembuke blok, aku kuwi suwe ngenteni kowe lho. Ah tenang kok. Mbak Yu. Cepet bubar nek ngono. Oh iya sak arep. Pengembangan. Ya wis tak apa-apa. Loh. Ngapa? Apa kowe ora krasa? Nek ora krasa genah. Lah ya aku ora krasa, lah krasa. Mergo kowe lemu. Loh, pengaruhnya apa lho? Pengaruhnya apa? Lah kowe ndumuk. Nek wong lemu dijiwit ngono ora krasa. Lah apa kowe jiwit aku? Nek kuru, mesti kena balung ta? Ye. Mbak Wei minggir atau aku tak liwat disini nak dinteni si mbak lo. Aku gelem minggir ning nek tok kancani. Lah ya nek aku ge. Ora. Yo. Rene lho ngono. Rene lho. Oke aku tanganmu selawean ngono kok. Wis to rene. Salah mburi, tangane salah mburi. Sore ora. Ora. Tutup kelire. Are ngopo? Ora gelem rene. Nek ditutup mesti tak paksa. Ambek dipaksa ora apa-apa parani kok. Ha iki panggunge jembar kok. Tenane. Heeh. Rene. Ngapa? Blok. Hei. Blok. Rene. Aku mau nek mbok dumuk-dumuk. Kowe iki ra pernah mbak yuku to. Lah ya kene ngerti. Kula kudu tresno karo adine. Eh? Adine njaluk apa-apa dituruti. Mbak wingi ngilo, dhisik ngilo. Rupamu kaya ngopo? Lemari we keli kocone pecah kon ngilo. Mah ngece. Lah kene iki lemari we ilang, kabeh do ilang kok njek arep ngono aku iki kepiye? Nganti aku ngilo nang Blumbang, rupaku ngolet-ngolet. Lah kene ngerti nek rupane ngolet lho. Ngono kok ya seneng karo aku ya aku wegah. Aku ki seneng kowe tenan. Aku ora seneng karo kowe. Aku ora kepethuk kowe sedina wae. Piye? Kuwi 12 jam. Sedina ya 12 jam ta ya tok ento. Tok. Tenan. Pi, tresno aku nang. Mah? Tresno? Mah rupane ngolet-ngolet ngono kok. Engko tak jejeg nih. Apa iso jejeg? Wah, dikentang magic. Jong arep dadi apa dikentang magic? Lho ora. Ora. Kali yo tak karo liwat. Ayo liwat to. Ya pengen mikir. Ah, kudu betul. Ayo nek aku mah. Ayo to. Aja ngono to, tangane aja ngono kuwi. Ayune tumpuk. Sik. Dipaske irama. Dipaske irama. Pas yo. Pas. Apa main ketoprak dadi? Dadi apa? Dadi emput. Ajeng ding. Iya, iya. Pingoyo ngono kok arek seneng karo aku lho. Wong larasan wae ra jegos.
ayune. Oh. Ayune tumpuk undung. Piye glemeran? Mah. Dasar ayu. Iki iki slendro iki. Aku wis suaramu pelok. Lah mbok yo dipeloke. Ra yo gampang gamelan, mbane ngrubah cangkem. Bener, bener. Ayo ta. Iya. Wes pancen cah-cah do ra valid. Baene, baene. Baene dipelok. Oh iya. Iki sandalmu kok kur siji. Lah aku mbok oyak-oyak dadi sandal kucel lho. Hayune. Hei, sak swara gentho iki sing kasar ora. Hayune. Gentho kok ponakane Roma Irama. Hayune tupo. Dasar ayu langkung langkung I love you my darling. Apa? Piye? Piye? Ana ngono kuwi ta mbok entengane iki lho. Meripat kocak. Wah, meripat sapa? Gogrok iki ya. Mbok kalimate sing apik. Meripat kocak apik gogrok. Hah? Engko tak jumpuk te. Pipi nyonjuren saturing. Mbok rasa kakean polah ngopo ngono lho. Ya kudu polah gentro. Lah ya mbok polane mbok nek jenenge seneng karo wong wedok iki mbok ya sing alus. Ora diajeng. Ora yak-yakan kaya ngono. Waduh. Kok saya kasar ya. Lah ya aku mah lho. Sun ban peke sun ban pincuk. Hayo wong ayu sun ponro. Kelamur aku. Ora. Kaget aku kowe. Gedewe pak edian lawi lapi itu mbok rasa ono kuwi lho ngopo ora apa-apa mas piye kelem ora ora sudi apa pak arep seneng bapakku luwe becik seneng bapakmu lah rupamu ngono kok ya bapakku wis ora ono lah aku ora ngerti lho nek bapakmu ora ono. Eh, bapakne Genthong ya isih urip. Bapakne Genthong isih urip kandhane Pak Seno. Eh, jenenge Surabangsat. Surabangsat. Sapa sing bangsat? Kowe. Ya ben aku bangsat, aku mah nek karo kowe kok. Nek tak deluk pasuryan. Ngopo? Waduh, kaya film. Iki campur sinetron, Mas. Oh iya. Sinetron, sinetron apa? Sinetron kok warok Suramenggala? Wis ana Mas saiki. Oh. Saiki do dicekel produser-produser India, Mas. Hmm. Aku ya sok rono. Hai. Hai. Kowe mripat Pujambi, sapa? Hah? India. Rampu Jambi. Oh, lampu Jambi kuwi mau. Lah kowe sapa? Sahrukan. Eh? Sahrukan? Oh, apa piye? Bener. Sarukan kok koyo. Wis apik gentro wae. Gentro. Aku gentro apik. Ah, niki le gandrung cara modern, umpamane nganggo lagu. Piye sagurna